Wa fil khabar niku tetep dalam hadis dene dawuh tafakuru saatin utahe mikir sak mongso. Oke, saiki maknani sak jam, mboten nan ora. Maksud sak kok sak jam dhisik ra ono jam, wae tafakuru saatin te mikir sak napa? Mongso. Aneh-aneh biasa. Yu khairun wa apik min ibadati sitina sanatan tinimbang ibadah pinten? Sudah tahun. Mungkin kalau warai carane mikir, jadi mikir sesaat iku luwih apik tinimbang ibadah pinten? Sudah tahun. Sesaat itu tidak harus sampai 1 jam, 1 menit, 1,5 menit. Qala Syekh Al-Hafani. Ayat tafakkur tegese uti tafakkur fi masnu'atillahi ta'ala ing dalam barang-barang sing digawe Allah taala. Wa fi sakaratul maut ing dalam sekarat mati wa adzabil qabri lan siksa kubur. Wa ahwalil kiamat lan prahara dina kiamat. Iku khairun luwih apik min kasirin tinimbang barang akeh minal ibadati sang ibadah. 5 krana perkara ya tarota bukang dadi kasusun apa ma'ala dzalikal fikri ing atase mengkon-mengkon pemikiran minal khairi saking kaapian. Terus ngeten kula terangno nggih. Dadi kula parek pangeran sedanten, ulama parek pangeran niku nomor 1 barokah mikir. Nah ulama ibadah biasa, kalah mbek sampean. Sampeyan tambah utange akeh ibadah jas tenan. Soale kalah nambah ibadah sampean. Jadi mikir itu gini gitu. Kan di Quran itu banyak sesuatu yang menjadikan kita ini benar-benar tambah iman. Misalnya Allah cerita wong kafir atau wong rojo-rojo kafir. Dawe pangeran kalau kamu kumo luhur bisa mengendalikan kehidupan. Kita baleni malih. Kalau kalian kumo luhur bisa mengendalikan apa? Kehidupan. Pangeran dawuh secara ekstrim. Falaula in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Kalau kamu betul bisa mengendalikan kehidupan, mbok yo Firaun, Namrud, presiden, penguasa, orang kaya, pas nyawa ape metu kok nyekeli. Mletemu ngono jare ngendalikan kehidupan, nyawamu pe mati yo merusut ngono wae. Nek mestine ke kondang tarik apa? Kembali tarji'unaha in kuntum shadiqin. Akhirnya terus kita mikir betapa kita ini lemah. Mengendalikan sesuatu yang paling kita inginkan yaitu nyawa saja tidak bisa. Mengendalikan cinta istri kamu tidak bisa. Mengendalikan maslahat untuk kamu tidak bisa. Kadang punya pilihan jadi bangkrutmu, punya pilihan jadi mandorotmu, punya keinginan jadi kecelakaanmu. Kan banyak ya misalnya anak-anak ingin dibelikan sepeda motor jadi kecelakaan nih. Kue jadi sugih, jadi keplesete, terus macam-macam lah. Lalu Quran nak gojlok manusia seperti falaula in kuntum khairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Mbok ya kalau kamu tidak mau ketemu saya kata Allah dan kamu penguasa, ya sudah nyawa ketika mau keluar kamu tarik kembali. Nah, itu kan kelihatan betapa lemahnya manusia. Lah nak delok dijayane pangeran nggih wau delok apa-apa yang diciptakan Allah. Ya kalau bolak-balik nyontokno wis paling ekstrim itu memang Allah nggih nyamuk. Nyamuk iku wis cilik jadi organ tubuh. Organ tubuh dhe urat. Terus urate iku sepiro cilik. Dadi nyamuk tok wis cilik. Ijek duwe organ tubuh. Organ tubuh duwe urat. Lah urate iku jadi kuman. Terus pangeran oleh nggih kuman niku piye carane? Itu kan mau ndak mau wis yakin tenan Allah ala kulli syai'in qadir. Wah itu kalau daripada sing ibadah ratusan tahun mau kepinginnya mlebu swarga, wah itu seramutu tenan. Karena dia sebetulnya digerakkan oleh egoisnya. Mulane wong jenis ini nak dadi wali tak lorot tenan. Oh tak protes tenan. Coba untungnya bagi Islam apa coba? Kowe ibadah ratusan tahun mau kepengin mlebu swarga. Itu kan untungnya Islam itu apa coba? Kalau betul kamu masuk surga pun Islam tidak untung kan? Karena orientasi kamu hanya nuruti swarga. Artinya pas ke ibadah sebetulnya di hati kamu Gusti kula teng donya wis melarat bojo kula elek. Ra kelonane ra enak kan ngono. Mulane kula nang mlebu swarga ben widadari piro? 70. Itu kan utekem kan ngono tok. Bandingno ulama. Piye supaya ngaji ku gampang murah. Diakses secara gampang ben wong nyebut pangeran secara benar mergo diwarai calane eling pangeran kaya sesuatu yang diriwayatkan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Akhir ulama maca Ihya, maca Hikam, maca Bukhari. Terus orang cara ingat Allah seperti panduane Rasulullah. Orang salat kayak panduane Rasulullah. Orang puasa kayak apa ulama? Wis ngono ulama ra mikir swarga neraka, ora dipikir. Lah bangkune kok ulama iki kalah wali mbek sing ibadah 100 tahun.
Tidak kelasnya. Jadi per detik dari ulama itu lebih baik dibanding ibadahnya orang ini berapa 60 tahun. Ya kalau satu hari berapa detik? Ini cuma macam-macam be ulama. Contoh saya kiai ini Anan Mustafa susah. Ini gus susah, tapi ya gak apa-apa musus. Kalau nganti saya kira di WA, sebelum Mustafa di WA ketun kalau. Pasti kalau sufi gue apa anut Mustafa, sebelum saya kira di WA wah nyoro ya. Ya kapan nama tak dua Mustafa. Aduh mata nawang. Jadi min asroti sa'ah no. Alamat ya apa? Naruhkan sebeling, rai ini beling pantas dua. Jadi pangeran jura kalem rahmate mus tenang ae gak apa-apa sing. Engko tak laporno, mboten napa-napa Gusti disebut. Suka ge boten, kiai ge boten wis pokoke. Kiai cilik uloro. Tetep kudu jaga penampilan rezeki rapati akeh. Lara-larane kiai kiai cilik. Tetep kudu saleh, rezeki rapati lancar. Suara. Dadi kiai gedhe wae enak rezekine akeh. Tapi ning dunya mbok akhirat sing bejo wali-wali ini. Kula nu jeling dawuhe Bapak. Termasuk dawuhe Bapak paling saya kenang tuh begini. Kula jeling betul. Hak ojo geman ben dadi wali zaman akhir. Wali bahasa Indonesia maksudnya. Bukan wali bahasa Arab. Paling dadi wali terkenal wali paling wong sowan, salam templek ngekeki dhuwit terus wis. Untunge apa Islam? Tapi nek dadi ahli fikih. Wong belajar carane sholat, carane zakat, carane haji, syarat rukunnya, itu sing untung Islam. Ini penting saya utarakan. Kan misalnya di Indonesia banyak lah orang terkenal wali. Orang terkenal wali itu masyarakat kita kan, ya sudah sowan, nyalami template, buka toko, salam template, terus sowan, sudah kita. Dan kayak ini kalau wali yang bukan wali betul, maksudnya bukan wali yang dari jalur ulama, dia senang saja karena tadi. Tapi terus untungnya Islam itu apa? Sing sugih kan dek nih. Coba kalau ulama dikasih gak dikasih oleh umat kepikiran nerangno hukumnya Allah Subhanahu. Dihormati tidak dihormati kepikiran Allah itu diibadahi oleh manusia secara benar. Akhirnya mulang terus. Cuma biasanya ulama seperti ini karena pati keramat. Sing iki kita rodohir keramat. Pengaruhnya gede iki sing pidol iku. Nah itu kalau dia wali betul indah pasti risih. Karena dia mendapat sesuatu yang enggak menguntungkan Islam, pasti risih kalau dia wali betul. Tapi kalau dia enggak wali betul ya gak risih, dinikmati ya. Tapi kalau wali betul pasti risih. Saya beberapa kali ketemu orang yang diperlakukan seperti itu, tapi dia wali betul, lu nangis tenan. Nangis akhirnya uangnya dikasihkan ahli fikih, yang mulang fikih, dikasihkan kiai, yang bina umat. Dia sendiri sowan di depan ulama fikih nyucup untuk menunjukkan bahwa dia hormat sama orang sing derek ngitmai Islam. Tapi kalau ini enggak jenis wali betul, malah kumuluhur, tamune akeh aku, pengaruh akeh aku, apa-apaan. Bagaimana calonan presiden ya kagian. Kan kejegeman wani ulama, kualat dunia akhirat. Coba ulama itu kan orang yang menerangkan sesuatu yang Islam itu menjadi menggeliat. Haji itu begini. Tawaf itu 7 kali putaran. Jailan al-baita an yasari, posisi Ka'bah harus sampai apa? Kiri. Dan hindari dekat dengan Ka'bah terlalu karena kiswah Ka'bah itu berminyak. Nanti potensi kamu kena dam. Hindari terlalu dekat. Jangan-jangan kamu nginjek asasul Ka'bah, itu pondasi Ka'bah. Sadarwan kalau dalam bahasa Arab. Itu sampai gitu. Habis itu kamu sa'i. Caranya lari 7 kali dimulai dari sofa ke marwah terhitung 1, marwah ke sofa dihitung kedua. Padahal terkenal wali. Mbah iku lho dongane mandi, orang sowan pindah di DPR, ben tokone laris. Ya gitu-gitu tok. Terus wong iki ku mau luhur. Apa ulama gak? Woi, tak lawan tenan. Indonesia niku jek akeh orang ngajar. Itu bahaya betul bagi kelangsungan. Nak wali betul pasti risih, kalau wali betul pasti risih. Hanya risih terus beliau pasti menghormati ahli fikih atau beliau sendiri semulang kitab fikih untuk menunjukkan bahwa ini loh yang perlu disyariatkan. Nah keyakinan saya termasuk wali betul dalam konteks ini ya Pak Hamid Pasuruan. Bukan karena mbah saya memang misanan sama mbah saya, memang betul. Beliau kalau sama Ki Khalid Sugiri hormat, sama ulama fikih hormat. Beliau sendiri yang ngajar mabadi, ngajar ikhya. Beliau hormat sama habaib-habaib. Beliau juga ngaji di depan umum, ngajar maupun belajar. Karena beliau mikir, pernah beliau bilang ke bapak saya,
Aku dago paling wong sowan nggawa gula, tapi nak aku mulang fikih, iku wong ngerti tata carane ibadah. Iku wali tenan. Karena yang dipikir kelangsungan Islam. Paham ya? Jadi disalami template wong ora gratisan. Kok kowe salam template kan kurang ajar. Salam template mek 1 juta 2 juta. Nek menurut syafaat Gus Bam dus swarga 1 juta njaluk swarga. Mana-ana. Aslinya medit 1 juta kok gue bayar apa? Tapi lumayan seneng kiai, tapi ya sudah. Tapi kalau saya ini orang yang takut hisab, mesti pikiran pertama itu cek disalami template cek tidak. Pokoknya agama Allah harus jalan. Caranya diterangkan hukum-hukumnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi itu harus ngomong hukumnya pangeran. Mulane kula niku sampai ulama terutama kiai fikih sing ikhlas lebih. Niku seneng karena coba Indonesia itu kalau haji itu yang terbaik loh di dunia. Enggak ada orang awam sebaik Indonesia karena memang diwarai carane ibadah kiai itu diwarai. Meskipun bodoh lah. Wong-wong sing haji ku ana sing nyuwun sewu, tuwes pun dituwelpon ana dering apa HP, goleki HP terus diangkat soli disaine. Wong Jawa ora ngarah kebayang ngono. HP-ne ana dering bila perlu mau dijupuk dipateni. Wong kono soli jare. Wong Jawa ngerti nak salat omong ku batal. Terus hebatnya wong Jawa, nak sholat itu bener kabeh terkibe. Ora paham kok bener, saking nurute mbek kiai. Ora roh nek mutadak tak khubar, tapi macane bener. Ayo jajal macamu sing ra iso nahwu. Rabbana lakal hamdu mil'us samawati ya rafa wa milul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in batin. Tak wanani yo. Allahumma laka iku tetep kagungane panjenengan alhamdu te puji. Kan normal alhamdu rafa mergo mubtada muakhir. Sifatnya alhamdu mil'u samawati kang ngebai pira-pira langit. Ya mil'u rofa karena sifatnya alhamdu, asamawati jar karena mudhof ilaih. Terus wa mil'ul ardi rofa karena ataf, wa mil'ul ardi jar karena mudhof ilaih. Iku wong Indonesia bener kabeh. Cah TK ya bener, Mustafa ya bener, Ruhin ya bener, sing duwe anan ya bener, pokoke bener kabeh. Sehingga rahasia umum ketika orang Indonesia sholat wong Arab kagum. Ini ndak orang Arab kok fusha. Ini masya Allah fasih mereka rofak nasabnya bener. Padahal boleh cilik nak salah diduduk guru nih. Nak ngaji ini musola gersalah Indonesia diduduk apa? Jajal lah weh. Rabbana lakal hamdu mil isam preplok milu kok. Mesti gue ger gurune kayak gurune dia ya rara nakune. Gurune ku ya raiso tapi anut gurune anut gurune. Maka pernah jadi guyonan itu rahasia umum tuh. Ada seorang wartawan di pas ngeliput di Gaza di Golan di ketinggian Golan. Itu dijak bahasa Arab orang Palestina tidak bisa. Saya bisanya bahasa Inggris. Malah buareng sholat, sing wong Jawa itu imami. Allahu Akbar ya. Allahune rofa mung dadi mubtada. Allahu Akbar terus kabira walhamdulillah. Kabirane bener nasab mung dadi maf'ul mutlak. Bener kabeh. Rabbi firli warhamni wajburni. Dicucuk. Masya Allah anta fasih maksud bahasa Arab itu fasih. Jare sing wartawan panjen mulai cilik apalan apa. Tapi itu bagi yang ngerti bahasa Arab, susunan begitu tuh luar biasa. Wong Jawa kan puwe dhewe. Assalamu alayka ayyuhan nabi bener. Assalamu rafa mergo mubtada, alayka majrure ala, ka iku mabni. Ayyuhan nabi munada mufrad, ayyuhan nabi rafa wa rahmatullahi wa barakatuh. Fase. Idhofah mesti jar. Jajal misalnya kowe zaman kecil salah wa rahmatullahi. Beblok wa rahmatullahi kan. Wah kira wapal tenan. Ya ora roh nak butuh villager gurune ya ora roh. Masya Allah bodoh kok baru kayak ngono itu sanggeng. Tapi bagi sing ahli bahasa Arab ini kan luar tertib wong Arab nganti gurih. Bener kabeh. Ora iso nek wong Indonesia ora iso. Arab semua wis ora salat terus angkat telepon jadi soli jadi piye karo Allah Karim sematan wong. Orang Indonesia itu haji terbaik di dunia. Yang paling awam lho, bayangno apa? Salate, tawafe karena tadi manasik nang menti pirang bulan manasik kaji Indonesia. Ono 6 bulan. Setahun ya. Wong paling gioblok wis pinter lho. Iku kok kemenak ono kok KBIH ono kok kiai kultural yo. Suarane ngantemi setan dilatih.
Lho nak ngantem ngene cung yo kudu kena almarma. Iku ning kono iku ana tugu kudu kena iku. Watune jumlahe sakmene. Jelas detail. Terus diwujudno tenan jam 3 dipraktekno tenan. Ngantem pertama nih jam 3 wis bener kabeh. Nah, sampean ora kaji dunia nyun sewu sandal diantemno jam diantemno. Kayak Indonesia jelas syarat yang dilempar syarat kesekian kaunul marmi hajaron yang dilemparkan berupa batu. Maka tidak boleh pakai sandal, apalagi pakai dolar diulang. Karena setan dalam dolar, wah senengan ya. Itu jelas nih gue takrib yang dilempar memang berupa batu. Terus dimakruhkan melempar batu yang pernah dipakai. Terus ada keterangannya lagi. Wa ayu hajarin kada wa kada sah. Melempar dengan batu apa saja sah. Cuma yang terbaik adalah batu yang dari Musdalifah, itu diterangkan detail. Dan itu terus sampai setahun, orang pinter ya. Wis ngono dongane duwe serep koyo standar militer, duwe alternatif B. Dadi yaiku donga nak rapal wis dikalungno. Ora kakuati piye malaikat. Jadi setan nggodho muga-muga lali, jebule nggo cadangan. Wes pokoke pusing ngadepi kaji Indonesia setan. Jadi dilalekno jebule nggo apa? Cadangan. Dikalungno bisa. Jadi serangan rasa salah. Lho kon bolak-balik haji, tawaf. Jare ketua apa? Regune, iku tawaf wis ping 7. Jare ibu-ibu ning gurine niku jare lagi ping 6, bantah-bantahan. Bantah-bantahan. Sing wong akeh ora mikir cek 6 cek 7 wis pokoke akhire rombongan iki mamang kabeh. Nah cara fikih kan ngambil al-aqal 7 ben 6 kon milih 6. Ketua rombongane mau kalah. Lho Bu, sampean ra percaya kula lho bukaan bareng dibukakno apa doa putaran ke-7. Dadi doa putaran pertama diwaca. Engko tawaf kedua doa putaran. Dadi aku gak ngarah lali, Bu. Iki putarane apa? Dadi lempirane iku batinku aku sing wong alim ora ndedonga serep 7. Iku ning kitab ora ono, yakin ora ono. Terus apa kok Pak? Iku ono kitab ora Gus butuhe iku ben ra lali. Lah sing bantah yo pinter cah wedok iku. Ibu-ibu. Ora iso, Pak. Aku ndek karet 7. Iki sing pindah lagi 6. Wah, matene wong. Dadi karet versus doa. Wah, matene wong. Liyane ditakoki, "Duka, Mbak?" Wae kula melok. Akhirnya kalau takoki, aku aslinya ya ora mutawif, ya ora pembina. Tapi nak wong alim kan ketara kene, ndi wong alim tetep ketara, tetep. Akhirnya mulai takon, "Mun Bapak, mau terserah jenengan." Ya anut aku ya anut fikih kon milih alaqal apa? 6 apa 7 ya milih 6, tapi ojo arane aku milih ibu-ibu. Ya akhirnya, oke, baleni pisan kas. Atine setan iku gak kuat. Jadi gak mungkin Indonesia mamang kok 7 mbek 5, tapi 7 mbek 4. Pengkaretannya pasti tidak. Akhirnya sing mutawife tak mau ngene iki, Fat. Pak, paling oleh buka orang lempir langsung pisan. Yo kita. Lempir kan bukaane sitok-sitok kan iso wae apa? Langsung loro. Semenjak iku dene nak ngono iku Gus bahaya lempiran. Bahaya nak misale kowe kesusu buka terus untuk telu be. Misale kelet apa? Kelet kan. Tapi betapa hebatnya kaji Indonesia itu. Ono karet, ono lempiran. Balang jumroh yang ngono, watu wis diitung ke hotel, nak jumlahe 7. Dadi lalilah wis tetep 7 wong pancen. Dipersiapno tenan. Watu 7 seri pertama digowo. Seri kedua digowo. Wong liya iku ora, balang cek ngitungi watu kadung wis ribet tuh kaji liyane Indonesia. Indonesia hebat. Lah hebatnya mau wis bayar larang kok rasa iku ora trimo. Wong Indonesia iku tak darani salat rasa tenang ae kan gak bayar. Tapi nak darani kajine rasa. Wah. Ngamuk mesti. Larang kok gak sah ngono dadi. Mulane medhit yo ono barokah ya mergo eman nak ras sah kon bayar. Ayo wong Indonesia barani salate rasa tenang ae. Ono manasik salat. Mergo rasa gak bayar rasa wis. Malah Indonesia ku lucu kajine bener nak salat do salah. Perkarane ora tau do ngajari
Salat, tara popong ora bayar ae. Tapi nak haji bayar. Mulane apa salat itu perlu bayar, ben rondo ana perhatian. Ya, dadi ngarepe Ka'bah utawa debat pisan niku. Gak iso, Pak. Karetku iku ditutupno tangane. Neng kene 7, neng kene 0. Lah sing pindah lagi 6. Kan kurang. Stok. Dadi dekne keyakinane 6. Sing mutawi ditutupno doa putaran ke-7. Lho Gus dongaku stok kene jare. Khilaf kan. Akhirnya jamaah kan yo mikir, Pak. Akhirnya ya, dan mutawif itu kan karena seringnya mungkin kan dia kan tiap tahun haji profesi kan potensi sembrono kan lebih tinggi. Wong gaji podo kan ngono mah. Jadi cara aku meyakinkan ibu-ibu mau. Yo dijiwai. Tapi nak mutawif kan keseringan. Wong tahu nak mutawif tak takoki, tapi rahasia tapi tak omongno. Tak omongin. Pak, kowe udah kaji tenan jawab lucu. Gak Gus gak kaji, sebagai ritual. Tak takoki kena apa ora kaji. Ku wesel lho Gus nak niat kaji. Karena kalau dia niat kaji, itu kan kena aturan hukum haji. Nak sempakan gak sah, kena sabun ra oleh, kena minyak. Mutawif yang sudah bertahun-tahun jadi mutawif ternyata gak niat kaji. Jadi penampilannya kaji tapi dia ada niat kaji. Tapi kadang kalau adus kuwesel sabun dan tapi kira rahasia tapi tak omong. Tapi tidak semuanya. Tapi banyak tak tanya jawabnya gitu. Oh capek. Karena kalau dia ikut niat haji itu kan kena aturan haji. Aturan haji berat lah. Kuwesel adus sabunan gak oleh. Banyak lah yang terus. Artinya ini potensi dekne ceroboh itu tinggi sekali wong kelakuane ngono maksudnya iki angel teman terang. Jadi karet versus halaman. Iku ya mau orang Indonesia tok seperti itu, saking hati-hatinya. Akhirnya ya mau, aku nak buat takoki ya milih fikih, cara fikih anak mamang 7 ben 6 ya. Karena yang lain enggak debat, yang lain enggak duwe ingatan. Ngono sing nganggo Ka'bah nang ya Allah, wis aku ora roh ping 6 7 iku. Moe menang kalah nangis Ka'bah nangis malah repot menang aja wong iki wis. Menangis utange mbok didosane ya ora roh. Tapi betapa orang Indonesia semuanya tertata. Saya ulang lagi semuanya tertata. Kalau ini buatan sombong, mungkin anak muda yang banyak mengkaji halal haram itu diantaranya saya. Kalau ini belajar halal haram mulai ke mazhab Syafi'i, Hanafi sampai macam-macam, sampai mazhab paling modern. Misalnya begini, sing kulo yakini nggih. Keyakinan kulo semesti haram kulo Syafi'i nggih. Celeng ijma nggih. Nak celeng napa? Ijma. Terus asu mendekati ijma, asu mendekati napa? Ijma. Terus fahdin niku semacam macan ya, pokoknya fahdin namrin babrin. Pokoknya ngaji kados kula niku wis ngentekno nyawa tenan. Wong Arab ku nak nggih golongane macan ku nak singa bahasa Arabe asad nggih. Lah terus macan niku ana fahdin babrin namrin niku jenis napa? Macan, mau macan tutul, macan Sumatera, pokoknya bahasa Arabe fahdin babrin namrin. Mulane kira regane aku iki dosa tenan. Kula neliti hukum nu nganti wis ora roh anak bojo tenan. Kula ora pegatan wis apik ngoten mawon. Soale kula ora pegatan wis. Imam Sibawa nu seneng ilmu, bendina nulis kitab. Niku bojone niku cemburu. Pas Imam Sibawa ning pasar kitabe diobong. Ben ora sinau. Nyongkone bojone terus ngeloni bojone. Jebule malah dipegat. Perkarane luwih seneng kitab timbang napa? Bojo. Nah, bojo kula pun kompromi. Dadi wis Agus aku nomor 17, sing penting aja pegat dadi nomor 17 dadi. Kula niku duwe kitab Minhajul Abidin. Saeling kula niku nate tumbas 60 biji Minhajul Abidin karangan Imam Ghazali. Nate kula waca pas khole bapak niku 60 biji. Nah kitab-kitab kados Bidayatul Hidayah sing kados takrib wonten niku kula nak tumbas langsung kathah 20. Karena pikiran kula sederhana, kula niku wong alim. Dadi kadang ana tamu, Gus kula pengen ngaji takrib, tak kei sak kitabe tak wacana. Lah anak tamune 20 ke. Ya tak kei 20. Kok tak anggap nggak sanggup mati ngoten mawon. Nah suatu saat Ihya niku kula gadah sekawan.
mulai beda-beda cetakan. Niki cerita betapa untuk jadi alim itu. Karena cetakan sekali salah, kamu tidak punya pembanding kalau cetakannya apa? Sama. Jadi saya punya cetakan Darul Fikr, cetakan Indonesia, cetakan Darul Kutub Ilmiah, sampai cetakan Darul Qahirah Mesir. Terus masih punya sarahnya. Sarahnya Ihya itu Ithafus Sadat Al-Muttaqin. Itu sekitar 14 juz. Ihya usbatang juz disarai 14 juz. Nanti sampai akan tahu kualitas gojlokannya para ulama ketika menentukan halal haram. Kalau baca kitabnya banyak, gojlokan ilmiah ahli. Misalnya begini, termasuk gojlokan. Ini gojlokan nyata antar ulama. Cara sampean pitik itu halal tak haram? Pitik halal. Oh, seneng aja bantril ini halal. Nah, ukuran haram itu kan kewane jijikno. Di antara kaidah haram itu wa yukhillu lahumut thayyibat wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Khaba'ith itu barang sing jijikno. Wong kok WC kok ngising ku jenenge minal hubusi wal khaba'ith. Saiki tak bedheki. Mangane pitik iku apa? Lho ora usah munafik ya, mangane pitik iku apa? Taek kan? Mangane pitik iku apa? Taek. Pitik ambek macan itu pria inti. Pria apa? Macan. Nah, berarti sing mungkin haram pitik ta macan? Misalnya pertanyaan. Pitik. Saya iki gojlokane ulama. Kowe agak ora rasane dadi ulama. Dadi ora tau duwe pikiran ngene iki. Engko ora rasane dadi ulama. Sebab itu Ahmad bin Hanbal mau mangan pitik. Ndekne ora sunah Nabi carane mangan pitik. Mergo risikone dhuwur. Sono sing nggae kok idalu macan duwe taring, Gus. Kewan niku nak sing duwe taring utawa cengkraman iku haram. Terus wong nyontokno nak manuk iku kaya bidu utawa alap-alap. Nak manuk gentilang halal ya cara keyakinan. Manuk terucukan halal. Jare cangkem-cangkem elek. Iku yo duwe cengkraman karena carane dekne nangkep walang yo nganggo cengkraman. Artine cara walang mbok takoki. Nggih, cara walang mbok takoki. Cengkramane manuk gentilang ku kuat ta ora? Jawabane napa? Kuat. Artinya bagi korbannya kan cengkraman itu kuat. Ora Gus maksude cengkramane sing sejenis lho, anak sejenis bidu mbek bidul lah ya ora kuat. Bidu iku kuat nak nyengkram sak ngisor. Entek sampean nek kena ulama padha ulama gojlokan. Nah, terus ana kaidah meneh. Pokoke ngene. Nak madharat haram, nak gak madharat halal. Lah saiki pertanyaane, cara ilmu medis, pitik iku rawan potensi flu burung. Bekecot gizine akeh. Perkara kan nggih. Perkara nak ge contone jajal tes secara medis bekecot mbek pitik potensi penyakitnya akeh ndi? Pitik. Berarti pitik haram mergo potensi misalnya menulari flu burung, bekecot halal, mergo gizinya banyak. Ajur ya kena mazhab-mazhab. Nah, mulane masalah halal haram niku hake pangeran. Kita ora tau roh, sebab itu kita pakai imam. Dalam hal ini kita ngikuti sinten Imam Syafi'i. Tapi ngikuti itu bukan berarti kita terus sepaneng harus begitu. Karena kalau sampean sepaneng nanti sampean akan keweleh. Piye Imam Syafi'i di guru jenenge Imam Malik sing mudah menghalalkan kewan-kewan sing gak ono nase haram. Yang jelas Imam Malik termasuk orang yang melarang orang makan anjing. Jadi gak bilang haram tapi dia melarang murid-muridnya makan apa? Anjing. Ya orang juga gak bisa menebak apa melarang itu mengharamkan apa ndak. Tapi sing jelas jenenge ngelarang gak ngongkon. Sing perlu dieling-eling nek jenenge ngelarang iku mboten napa ngongkon. Nah itu sing niki penting kula aturaken karena siklus kehidupan sing dimaksud Allah niku pancen keng kewan. Mata raka ala dzuriya napa min dabatin. Mulane suket niku pangeran duwe adat. Sampeyan saiki tak bedheki. Mriki nek darani suket apa rumput nggih. Suket mbek sapi ku larang ndi? Larang padha. Kowe ora tau dadi ilmuwan. Suket mbek sapi niku regane padha. Sampeyan nek duwe sapi, niku rata-rata didol umur pinten taun? 2 tahun kan. Pinten regane nek sapi rega 2 tahun. Mulai cilik nganti 2 tahun regane pinten? Mboten jawab mawon. Wonten 7 juta. Pinten? 12 juta. Sekarang misalnya sapi itu 1 hari mangan suket ono setengah pintal.
Pinten? Mboten suket misalnya coba yang dedek suket. Sabintal. Pinten? Pinten kilo kira-kira mangani suket itu berapa kilo? 20.000 oke. Nah, saiki 20.000 ping sak wulan. 600. 600 ping setahun. Pinten? 7 juta 200 ping 2 tahun. Nah, padha kan. Mulane kena nyepelekno suket mbek sapi larang diyo larang suket padha kan. Mergo umure 2 tahun sapi iku padha karo umur suket sing dipangan. Mulane nyepelekno suket cara pangeran wong goblok. Lho iki kok tenan. Mulane kula nate ditangkleti ilmuwan. Gus Quran hebate ngono kok bakas suket wa faqihatau wa abba. Paham ya? Anna sobabnal ma'a sobba thumma syaqaqnal ardo syaqqa fa'ambatsna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa hulba wa faqihatau wa abba. Tak jawab kowe kiai kok bintu ora karuan suket mbek sapi regane padha. Jenengan juguyon lho Gus, guyon mbah aku iku ulama. Dadi mikirku luwih suwe timbang kowe. Sapi 2 tahun regane piro? Dijawab, ya 14 juta Gus. Dan aku makani sapi nggo suket sedina 20.000 ping mau kena piro? 14 juta. Nah, artinya nak Quran bakas wit-witan, bakas suket aja sepelekno karena nilai-nilai sapi wedhus sing larang iku bergantung suket. Nak mbok hitung nilaine padha. Aku yakin regane Mustafa ambek beras sing dipangan mulai cilik ku larang beras kok. Mustafa didol ora payu. Itu kan paham ya? Pemenang saya kisi yatim piatu, paham ya? Ikut yatim, malah ranong tuh yang dene. Iku pangeran, mulane Quran iku bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi ana Quran sing mbok waca jenenge mushaf. Ana Quran sing mbok apal jenenge Quran, tapi ana Quran sing dadi hujjatullah fi ardi, iku sing diwaca ulama. Nggih, Quran sing dadi hujjatullah fi ardi, iku sing diwaca ulama disebut napa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Quran dadi ayat sing jelas, tapi ning dadane wong-wong sing duwe napa? Ilmu. Termasuk iku wong ndek ilmu ngerti nek regane suket iku padha ambek sapi. Iku nak mbok hitung suket tok lah nak sak banyune. Sak ngombene. Nah, mulane wonten teori jari Imam Ghazali. Wong sak donya iku kliru kabeh, iku pangeran tetep sugih. Mergo ora ana barang nganggur cara pangeran. Ya kok nganggur piye? Misale ngeten contoh gampang. Wonten tiyang niku nyupir bis. Bise niku perjalanan Jakarta Semarang atau Jakarta Jogja, gak payu, mau supir mbek kernet. Wah rugi bise. Tapi gara-gara bise rugi kan dia ngitung rugi karena tidak ada penumpang kan. Tapi dari toko pom, dari pom bensin, masih orang penumpang lah kan tetap beli bensin kan, artinya tetap ada transaksi nopo bensin. Tapi kan supirnya rugi Gus, sing duwe bis ya rugi mergo ora ana wong numpak. Wong sing ra numpak iku anggap ae swidak, jatah wong numpak bis swidak. Lah sing ra numpak swidak iku sing ra numpak bis iku ya tetep marung. Mulane cara pangeran tetep ana transaksi. Sing swidak ra numpak bis iku kan numpak bis liya. Utawa ora lunga tapi ning omah marung, tetep ana transaksi ekonomi. Paham ya? Berarti sing dadi bangkrut kan supir bis iku tok mek sing duwe bis. Iku mergo ora syukur. Tapi nek dhewe syukur ya ora bangkrut juga. Penak aja sekali-kali lu kok rasa penumpang melaku selesai kan. Nah, tapi ada pertanyaan ya, tapi kan gak tau duit gitu lah. Dia nyesalan aku pengen tau duit, dia orang sekali-kali dah gak payu, anggap aja melaku Jakarta Jogja. Selesai kan. Tapi di PHK, di PHK cara majikan, nak pangeran iso nyiapno pekerjaan sing luwih apik.
Tetap sangka rahmati Allah mesti ditampani rahmati Allah. Sangka rahmati Allah ditampani rahmati Allah. Iku cara pandang para wali, para wong sing parek pangeran. Dadi ning donya meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok. Meleset ke rahmat sitok untuk rahmat sitok. Misale kene omah seneng awar bojo kelon seneng. Lagi ra seneng tinggal bojo dolan ning kanca ngaji seneng. Lali bojo ketemu apa? Kanca. Bosen kanca mulai ketemu bojo seneng. Pengen mangan seneng, tapi nak wae ngising mangan yo ora enak, kasil ngising seneng. Wis manusa ngono iku. Dadi sangka bosen mangan ditampani seneng ngising. Bareng ngising lega kepengin mangan meneh, bareng warak turu. Glegeken wis ngono tangi seger awak seneng. Enak. Lha iku disebut bismika Allahumma ahya bismika amut. Alhamdulillah alladzi atamani wa saqani wa ja'alani minal muslimin. Engko bar ngising ya alhamdulillah alladzi adzaba anil adza. Dadi ninggalno alhamdulillah iku gak iso. Alhamdulillahirabbil alamin. Mulane ketika Kanjeng Nabi walhamdulillah tamlaul mizan. Muni alhamdulillah ngebak-ngebaki timbangan antarane langit bumi. Tapi sing lafadzno kula. Wah, perkarane roh kualitase alhamdulillah. Lah anak sing ora roh kualitase pokoke niru wae. Engko ora ana barokah dhewe. Ora ana barokah dhewe. Tapi tak terangno iku filosofi. Lah iku jenenge Quran nek wis ngono iku disebut bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Kenapa Quran bakas suket? Mergo suket mbek sapi regane. Iku nak mbok hitung 20.000 lho nggih. Padahal kemungkinannya lebih. Jadi asli dia kira usah dol sapi, yes mau ngumpul suket 2 tahun terus buat dol, itu regane yo, wow 14 juta gitu. Mulane konco-konco sira kelar tuku sapi, bedino ngarit wae adol suket. Nengko nilainya podo mbek sing rumat sapi. Lah alhamdulillah suket itu termasuk sing diharamno Kanjeng Nabi diklaim milik pribadi. Annasu mustarikuna fi salasatin fil kala wal ma wal usbi. Jadi suket itu senajan to ning galenge wong, ning tandurane wong, tetep halal dijupuk wong liya. Mergo iku wae pangeran jare. Dadi ra iso. Wah, tapi aja terus nyolong gitu. Engko nek ana suket gajah ditandur. Senengane kok pikirane terus sampe napa? Nyolong. Ora iki ngaku lama kok mbok anggap ngalalo napa? Nyolong. Tapi memang di antara 3 hal sing ra oleh dimiliki pribadi itu air, suket. Air itu sami. Air itu meskipun di tanah pribadi Anda, ketika ada orang lain ngambil sekadarnya itu boleh. Tapi nak ngambilnya di sanyo terus digo bisnis lah, itu perkara kan. Tapi nak ngambilnya diombe sekadarnya itu Anda sendiri yang punya tanah itu tidak berhak melarang. Saya pernah ditanya seorang pakar, itu gimana Pak Ba? Itu kan tidak menghormati hukum teritorial, itu kan tanahnya orang. Tapi kenapa oleh Nabi tetap dianggap milik umum? Tak anggap. Kowe ilmuwan biyen tuh. Anda punya tanah itu paling hanya 20 meter persegi. Terus Anda gali keluar air. Siapa yang menjamin kalau air yang ngalir di situ hanya dari tanah Anda? Mesti dari kiloan tanah, berkilo-kilo tanah sekelilingnya. Terus gara-gara mbok duduk, kowe iku gasap alus, nyolong alus. Lho kan sumur pinter-pinteran jero tambah jero kan liyane kegasap kan? Padahal aliran yang dari sana tanah wong kan? Lagi mikir, ya astagfirullah, boleh gosok. Ya ora kok kowe pancen gasap terus, sampe lari kowe pancen gasap terus. Lah iya kan Anda hanya punya tanah 10 meter persegi atau 20 meter persegi. Taruh saja meskipun 1000 meter persegi pun kan tidak ada jaminan kalau mata air ini asli hanya dari tanah Anda kan? Mungkin puluhan kilo dari tanah sekelilingnya kan? Nah itu sirine hebati Rasulullah SAW. Beliau mengatakan air itu milik publik. Ya air itu milik apa? Publik. Tapi yo biqadril hajat, nggih biqadril hajat. Tapi nak misalnya ana pabrik air tertentu terus menguasai gunung sing ngedol bupati, kula yakin BI mboten sah. Kula termasuk orang yang menentang bahwa sering ditakoki, Gus nek ana gunung mata air didol bupati terus digo pabrik mineral tertentu, BI sah ta ora? Nek ora aku rasa. Tapi kabeh kiai ngalalo ngesahno. Lha hukume pangeran kok tantang mbek hukume kiai yo bener-bener cara aku pokoke rasa. Tapi dia bayar pajak terus, ya tapi aja 2,5%, nak pajaknya 50% saham, sampai pinten 50%. Dieling-eling ya, terus
Ketika Allah kadang hanya ngendikan sederhana bakas suket, bakas air, itu Allah gak main-main. Karena ekosistem kehidupan manusia itu bergantung suket. Suket dadekno sapi, sapi lemu ngelahirno susu, susu jarene mari wong cerdas jarene, tapi rodok tenan. Nggih to nggih. Jare calon-calon presiden orang harus minum susu. Kalau susu minum terus apa cerdas. Semacam-macam. Tapi intinya kan susu sing jare bergizi mau asal usule kok suket. Suket ra iso mlete. Suket itu mbok sirami susu iku ra iso subur. Subure nek disirami tledok iku pangeran. Lah iya wong barang suci ning ngono subur bergantung tledok. Tledok iku najis. Iku pangeran. Mulane aja geman gedhe wong dolim nemen-nemen iku siklus sing dikersakno apa pangeran. Dadi maksiat iku ya barang elek, tapi wis meneng ae pangeran ngono iku. Tugale ana wong kedonya niku ya elek. Tapi umpama ora ana ngojek dalu-dalu wong luya wis sumpek. Lunga dalu wis sumpek. Wong kok kedonya bengi-bengi nyupir. Tapi wong PD lunga dalu mergo ana bis sing operasi 24 jam. Tapi wong operasi 24 jam kok ora barani kedonya ya keliru. Bengi-bengi mergawe ora barani kedonya. Tapi mbok ora barani ora ana gunane ya keliru. Wong sing lunga dalu ya pirang-pirang. Ya butuh napa? Bis. Iku pangeran sunnatullahi allati qad khalas min qabl wa lan tajida li sunnatillahi napa tabdila. Dadi ana hukum, ana fakta. Nggih ana hukum, ana fakta. Hukume tletong iku najis. Tapi nak najis engko dadi rabuk ning tanaman. Tanaman iki dipangan manusa, dadi gizi, dadi susu. Mulane Imam Syafi'i iku imam sing darani tletonge sapi jaran iku najis, tapi sebagian ashabe balelo. Imam Royani, Imam Ustukhri darani Rausul Ma'kul Tahirun, telake kewan suci napa suci. Perkarane kok repot. Nak mbok arani najis berarti hasil tanaman-tanaman sing mbok sirami mbek napa? Tletong niku dadi napa? Najis. Apa tahu mbok umbah? Misalnya diubah khusus tak umbah saripatine najis kuwi wis mlebu ning pori-porine. Wong diserap wis napa? Mulane pangeran nak gawe contoh manusa. Saiki kiai sing hebat, sing alim alamah, sing rumus sosiale bener, mesti rodok fasik. Mergo barokah rondok fase ku dekne di rumus sosial jitu, kancana wong LSM tahu, kancana wong dalan tahu, kancana wong fasik tahu, kancana wali yo tahu. Sehingga nek di rumus sosial jitu. Dan nek ki khusuk ra tau kumpul wong, mesti rumusnya ku jeblok. Tapi ra tau maksiat. Iku pangeran. 300 kula nu nek di rumus wis jitu, kula kancana wong fasik yo biasa, kancana wong dolim yo biasa. Iku kawulane pangeran wonten mawon tak pikir padha mawon wonten mawon. Mergo kula niku didhawuhi bapak, pangeran niku pancen senengane nggih tontonan. Wis ngerti nak darah iku najis. Pletong yo najis, tapi pangeran wa innalakum fil an'ami la ibrah. Nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Susu sing ning gone unta ning sapi iku susu sing sangka sarine darah ambek sarine kotoran. Ya kewan wak lucu to, wetenge ku ana kotoran, tletong. Awake ana darah, tapi sangka sari iku dadi susu sing suci, labanan khalis. Iku pangeran. Terus seorang ulama, seorang pakar, seorang ilmuwan nak gawe rumus ku mesti ngenteni sekian kesalahan, disebut tajribah. Disebut apa? Tajribah. Wis pangeran ngoten niku ora iso bantah mimbe ini farsiu wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Iku wis pangeran. Terus ya ora kena ditakoni wis pokoke ngoten. Dadi susu sangka kewan, kewan sangka mangan suket. Tletonge dibuang, tapi sing marai tanduran subur niku tletong. Sebab niku sampeyan aja jijik mek tletong teman-teman. Pemene sakniki didamel bio napa-napa kena go nyomot kompor bareng sakniki. Niku nak keluarga kula cek ra gelem-gelem tenan sering ditawani mek departemen napa nu. Wah, cek do keberatan. Mergo terus difeki. Api yang dari najis. Itu hukumnya gimana? Dari wong-wong sing seneng LSM, hukumnya manfaat lho. Lah
Kalau ditakokno najis ora kok takok hukumnya. Karena itu dari negara gratis. Nah, kalau bayar itu yang masalah. Lho malah takokno hukumnya najis ora kok. Hukumnya kula jeling Kiai Sarang debat mbek Kiai Kajen. Perkara bandeng nak gedhe cara Imam Nawawi rak teleke najis. Mergo gedhe kudu diresiki. Imam Nawawi sing terkenal Senawi Banten. Bareng debat-debat niku walhasil kan bandeng nek diresiki kan ijo ana ireng-irenge teng tipake weteng kan sik wonten ireng-irenge. Jelas iku bekas taek. Sing sitok darani iku jek najis, sitok darani ora. Jare Kiai Kajen. Lho iku sing enak dadi ora bekas najis. Kacau. Es debat ngene iku wis kacau. Tapi padha kalime ya guyon. Niku sing enak. Wis kacau nek debat terus kacau. Semolane wong iku kudu percaya mbek ulama. Mergo ulama sing duwe logika, menebak utawa menduga utawa menganalisis kersane Allah Subhanahu wa taala. Nggih, mergo kersane Allah niku ya iso ditebak asline. Nah, ulama kan ditebak. Iku mau disebut apa? Bal huwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Di Quran udah di ayat sing begitu jelas ning dadane wong sing duwe ilmu. Kados wae lho, sampean saiki kan dadi jelas. Nak suket mbek sapi itu ternyata nilainya sama. Lho nak sampean takok suket larang kan ngenteni 2 tahun, Gus. Lah padha sapi regane sakmono mau ya ngenteni 2 tahun. Paham iki. Lha ternyata gledek mletene sapi koyo ngono. Regane padha mbek napa? Suket iso dimiliki publik murah nak dihukumi milik umum. Sekali dihukumi milik orang tertentu wong melarat ra iso mangan. Mergo tanah wae wong sugih, nak ape njupuk suket ning tanahe wong kudu pamit. Mulane Nabi nganggep suket banyu termasuk barang-barang sing selalu milik napa publik. Mulane tengene hadis Bukhari niku kula maca niku haru. Nanti teng kiamat jeng ben itu termasuk Allah tanglet ngeten. Ada orang kaya itu punya mata air itu mau masuk surga sama Allah dilarang. Padahal dia tidak pernah maksiat. Dia hanya pernah ada orang miskin itu mau ngambil air tidak boleh. Ini kamu nggak boleh, ini milik saya. Air ini milik saya. Terus al-yauma amna'u fadli kama mana'ta fadla ma lam ta'mal yadaka. Kalau saya apal hadisnya. Al-yauma mana'tu fadli kama tamna'u fadla ma la ta'mal yadaka. Saiki kowe ora tak kei fadlku, anugerahku. Mergo kowe tau nyegah banyu sing kowe ora melok gawe. Ini kelirunya hukum fikih. Jadi Anda kalau terlalu yakin sama hukum fikih, itu mesti ono kelirune. Memang secara hukum legal tanah ini milik Anda, maka otomatis air yang di situ juga milik Anda. Tapi pertanyaan cerdasnya, tanah itu milik Anda, tapi Anda nggak ikut bikin tanah kan? Air itu milik Anda karena di tanah Anda, tapi Anda nggak ikut bikin air. Berarti pemilik sejati siapa? Allah. Nah, Allah yang pemilik sejati ini mengharamkan Anda menghalangi orang lain memanfaatkan air yang ada di tempat Anda. Ya tentu sekadarnya, ya. Maka harus sekadarnya terus sumure wong mbok suwanyo mbok duwisel terus mbok dol. Uto ya ora normal. Paham eling-eling niki kena apa napa tanduran utawa suket dibakas pangeran detail perkarane nilai suket niku dadi nilai hewan. Hewan dadi kebutuhane manusa. Mergo kecerdasane manusa niku bergantung gizi itu disuplai mbek daging ambek napa susu. Daging mbek susu berangkat saking suket. Suket uripe ning tanah. Bumi ya wae pangeran. Bolak-balik menusa iku saka tanah mangane nggih napa tanah. Mulane kiai kajen kuno niku ngaramno kiai kok omahe kok gendeng niku mesti ra iso ngaji. Riyen daleme Badullah Salam kula menangi gurune bapak niku saking napa? Jerami napa cara kuno tenan niku. Welit napa? Napa? Welit. Mergo riyen kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai-kiai kajen nggih buyut-buyut kula, kiai kudus nggih buyut-buyut kula. Niku alasane wong iku ning alam pitu. Alam pitu. Lah alam pitu kudu beda-beda. Nek beda kudu 180 napa derajat. Pertama wong ora mani. Mani ku ning gegere wong lanang. Nggih mani ku teng geger aslabur rijal. Sanggepe mani ku teng gegere wong lanang. Aslabur rijal. Gegere wong lanang ku lurus.
kenceng. Bariku mani pindah ning wong wedok. Melembung nak hamil. Berarti alam mani ning wong lanang beda mbek alam mani ning wong wedok. Bareng iku terus janin iki ning weteng bingung dene. Perkarane ana tangan ana sikil ora gunane wong ning nggon sakmene kok ana tangan ana sikil dienggo apa? Mergo dekne ora gunane. Mulane cara janin niku protes. Gunane apa digawe sikil tangan wong ora ana napa gunane. Iku dipersiapno Allah ning alam dunya. Berarti wis telu kan? Barang wis telu mengke mati ning alam barzah. Urung akhirat nggih, tiyang mati mboten teng akhirat, tapi teng alam napa? Barzah. Nah, alam barzah cirine iku diberi tanah, jare Kiai Kajen nih. Eling-eling alam barzah dipendem ora diberi tanah. Padahal syaratnya alam pitu mau kudu beda. Pas urip di atas tanah, pas mati di bawah tanah. Lah yung cek urip kok di bawah tanah. Lah maksudnya kan orane terus gendeng iku ora oleh. Wong ijek urip kok di bawah tanah. Terus akhirnya jadi kowe ora tau ora rasane itu. Mulane Wali Songo ora ono sing gawe gendeng. Atape kok kayu jati. Dadi napa? Nggih, tapi Wali Songo yo repot ora kok jerami malah kayu napa? Jati. Lah malah larang to. Mulane kula niku nate ditangkleti mbek kiai ngalim. Gus kula nu ngakoni jenengan ngalim, mok salah situ. Omahe jenengan keng gendeng. Waduh. Oh, tak jawab. Wis beda. Lah bedane piye? Wong cek urip kok dikrokopi tanah. Oh, ning kuburan nak ngrokok ngene empet iki rada dhuwur. Wong butuhe kan beda, nek butuhe kan apa? Beda ngono. Lah ya nek butuhe beda kan anak mati kan diberki prek. Lah nek iki kan ijek 3 meter nggih, rata-rata kan 2 meter. Ya beda, rada dhuwur. Tapi itu filosofinya kenapa dulu para wali banyak kiai-kiai kajen mboten kersa gendeng. Ini mboten karena sederhana, memang ada filosofinya. Kalau dibilang sederhana itu lebih susah kan, lebih mahal kan? Nggih to nggih. Damel jerami atau damel kayu jati langkung larang kan? Nak sing panas ya. Iku macam-macam, iku filosofi de tiang-tiang riyen. Tapi nggih cara kula nggih ilmiah, memang ngoten niku. Terus alame pangeran ditandai. Nek mbok angen-angen kabeh donya ku tanah. Ngene wae. Menusa keng susu, susune ibu. Susune ibu iku bancar mok trimo seorang ibu kon banyak mengkonsumsi kacang panjang. Kan lucu kan. Sing ape dadi Mustafa sing mlete ngene iki. Sing nganti lahirno wong alim, alamah, profesor, doktor iku bergantung susu ibu. Susu ibu mau ngeletek bergantung kacang panjang. Kacang panjang ngeletek ambek tletong. Mergo subure ngangge napa? Tletong. Yo tletonge asu barang ngono. Macam-macam ora trimo tletong wis macam-macam. Iku pangeran. Lane pangeran nerangaken An'am nggih raja kaya iku misteri Tuhan wa innalakum fil an'ami la'ibra. Mulane pangeran gawe surat An'am. Ajane nek diterjemah pangeran hebate ngono kira mau gawe surat napa? An'am. An'am maknane raja kaya. Iku sing roh sing paham wong alim. Lah wong alim sing iso ngerti. Lah sing ngerti ngene iki disebut balhuwa ayatum bayyinatun fi suduril ladzina utul ilm. Dadi Quran iso jelas maknane, iso jelas kersane iku ning dadane wong-wong sing utul ilm. Lah nek sing ra utul ilma ya numpang liwat paham ya anut. Nek iso anut ya mikir dhewe kok ora tok anut. Tapi ibu-ibu cerdas mikir dhewe kok ora tok anut. Gak apa-apa. Tapi ya latihan barang dadi orang gantung ulama terus ya latihan kok ora kuat anut. Aja kok ora iso mikir dhewe sok cerdas. Bareng takoki kenapa ada surat An'am ndak tahu saya. Iku paham gitu. Jadi kena apa suket dibakas Quran apa wa faqihatau wa abba maknane mar'al an'am. Nggon pangonane kewan. Go suket itu unsur kehidupan. Nggih suket itu unsur napa kehidupan go nglahirno sehate kewan, kewan nglahirno susu, susu dadi kebutuhan pokok napa manusia.
manusia. Itu sebenarnya anna soba benal ma anapa soba summa syaqqa kanal ardo napa syaqqa fa ambasna fiha habba wa inaba wa qadba wa zaituna wa nakhla wa hadaiqa khulba wa fakihata wa abayu mata allakum wali an'amikum. Jadi kebutuhane manusa iku dibarengno mbek kebutuhane an'am. Nah an'ame isih sehat ya manusane sehat. Mulane mata allakum wali an'amikum le. Jadi kowe mbek pangeran mau dipadakno an'am. Mergo gantunge sampean gantung napa? An'am. Mulane Quran napa? An'ama wa anasiya katsira. Jadi paham nggih? Sebagian ayat tak disebut napa? An'ama wa anasiya napa? Katsira. Jadi wow disebut napa? Mata allakum wali an'amikum. Pun kula terus nang itu terus kula ngaji ngeten iki ngrasa parek pangeran nggih mergi saged nerangno kenapa Quran sing jare balaghah mau trimo bakas suket bakas an'am karena sirinya luar biasa karena kehidupan manusia bergantung an'am ambek rerumputan nggih ambek tetumbuhan wa innalakum fil an'amil ibrah nusqikum mimma fi butunihi mim baini farthiw wa damil labanan khalisan sa'ighal lisyaribin. Walaqad arsalna niki pun mulai bakas nabi. Walaqad arsalna lan teman-teman ngutus sapa ingsun Nuhan ing Nabi Nuh ila qaumihi maring kaum Nabi Nuh. Faqala moko dawuh sapa Nabi Nuh ya qaumi he kaum ingsun ubudu wa butuh nyembah sira kabeh Allah ing Allah. Atiuhu tegese taat sira kabeh ing Allah. Wa wahidu. Lan nauhidna sira kabeh ing Allah. Malakum min ilahin ghairu. Kowe iku sembah pangeran. Malakum ora ana kedue sira kabeh min ilahin sanging pangeran ghairuhu kang saliyane Allah. Wa wa te ghairuhu isma iku isme mawa mau te perkara koplo kang sedurunge lafal ghairuhu iku al khabaru khabar. Wa min te min zaidatun zaidah. Niki carane maknane Imam Suyuti, maknane liyane gangsal pokoke niku masalah Arab nggih. Afala tatakuna ana ta ora wedi sira kabeh ta khofuna te sira wedi sira kabeh ukubatahu ing siksane Allah. Kowe entuk siksa bi ibadatikum sebab oleh nyembah sira kabeh ghirahu ing saliyane Allah. Faqala mongko ngucap sapa al malaul ladina kafar wong sing kafir ming kaumi saking kaum Nabi Nuh li atbahi maring pira-pira pengikute Nabi Nuh. Ma hadza illa basyarum mitsukum. Mahada ora ana Nuh iku ila basarun kecuali manusa misuku kang persis sira kabeh. Nuh iku gawe aneh-aneh dakwah iku mau kepengin diwongno. Yuri itu ngarepno sapa Nabi Nuh ayatafaddola. Yen to dadi mulya sapa Nuh ya tasyarrufa tegese dadi mulya, dadi terhormat sapa Nuh alaikum ngatasi sira kabeh. Dene gawe gerakan ngono iku ora mung ben mulya, ben keren. Ya kurang ajar kaum iki. Mulane wong nek gawe gerakan mesti dianggap ita itu, paham? Dianggap napa ita itu. Kenapa gaya rombongan ben dadi ketua? Nah dadi ketua apa ya ben bati. Ngono tuduhan ngono iku ya sah. Nah kadang bener, repotnya bener. Biaya kuna gambaran yen ana sapa Nabi Nuh iku matbu'an iku diikuti. La wa antum halati sira kabeh atba'uhu pira-pira pengikutin Nuh. Walau sya'allah umpama ngersakno sapa Allah ala ibadah ento ora den sembah sapa khairu liyane Allah la anzala iktine nurono sapa Allah malaikatan ing malaikat bidzalika kelan mengkono-mengkono bisa ngoten manane bidzalika bisyariah ayuk badawahan apa wahdah la basaran ora kok Allah ngutus manusa masamina ora ngrungokno ingsun biada kelan iki ala dikang da kang aja-aja ilahi maring lati sapa nuhun rupane min tauhid sang tauhid fi abaina ing dalem pira-pira bapak kita ala walina kang dhisik-dhisik kabeh ait umamat tekse pira-pira umat almadiyata sing wis kliwat in huwa ora ana te nabi no emanuhun tekse ora nabi no iku ila rajulun kecuali manusa bi kang tetep ing dalam rajul jinnatun te rondo edan halatu jununin tegese rondo edan. Lane nek dadi kiai dadi ulama terus bojo menganggap kowe rondo edan saking senenge ilmu iku normal. Tapi nek bojo menganggap kowe ulama kok bojo menganggap kowe normal. Senenge dhuwit ya pas, senenge donya ya pas, berarti kira ulama. Nggih, ciri utama ulama iku bojone atau kaume nganggap rajulum bihi napa jinnah, rondo napa? Rondo. Mulane akhire akeh wong jadzab rondo edan. Nah, itu terus iku ana silsilah, paham ya. Karena apa ning tradisi tertentu kiai sing rondo edan kok malah dikultusno iku ya ana bener e, paham rondo iku ana bener. Tapi kadang ibu-ibu edan ben laris lha iku sing perkara. Paham ya. Nek edan tenan mergo parak pangeran ra apa-apa, tapi nek ibu-ibu edan ben dianggap dukun laris. Niku perkara, tapi nek dianggap edan biasa. Nabi Nuh mawon dikomentari napa? Illa rajulum bihi napa? Jinnah. Dadi Nuh iku rodok napa? Edan. Rondo edan. Fatarabasu mongko
ngenteni ya sira kabeh biklano intadiru tegese ngenteni sira kabeh lo khatakhine sing mati lah samane mati wis no mbarno wong edan kok mati dhewe gak kurang ajar nabi wong edan kok ora mati dhewe kala dawuh sapa nuh nabi rabbi do pengerak ingsun unsur kula aturi nulungi panjenengan ingsun alih ing atase kaum kula bimaklan perkara kadzabu kang gorono sapa kaum ning ingsun bisa babi takdzibim kan sebab oleh gorono kaum ingsun iya ya ingsun nabi nuh tiange keras ya yo keras banget Gusti jenengan nulungi kula wong nabi jadi gorohno carane piye bi antuh likahum gambaran to menghabiskan jenengan rusak jenengan kaum cangkem kok elek wong kok gorohno nabi jenengan pateni mawon mergo tapi gini namung nabi Nuh syariat ini ditentang atau dibatalkan oleh syariat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dadi saniki maksudna tiyang fasik mboten angsal iso wae anake wong fasik iku saleh iki pun gampang nggih TPQ TPA niku bapake rong poso, bapake ra iso maca Quran, cah cilik-cilik iso maca Quran. Bapake ra salam, anake ngerti teko asalamualaikum, bapake dicucup. Sesuk poso dhewe. Mergo anake napa? Anake napa po? Poso. Niku ketok nak teorine Nabi Nuh niku dibatalo Kanjeng Nabi. Mulane Nabi Nuh niku digojlok mbek Abdul Hasan Asadili. Dados kula crita ngene iki cerita alam nubuwah. Nabi Nuh gak ada keyakinan nak wong gendo mesti anake gendo, wong fasik ya anake fasik. Sebab itu harus dimusnahkan akar-akarnya supaya tidak memproduksi populasi kedzaliman. Mulane Nabi Nuh dawuh Rabbil tadzar alal ardi minal kafirin wa dayyara innaka intadzarhum yudillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kafara. Gento ya mesti nglahirno napa? Gento. Wong gene gen nakal, mesti anake kok ya nakal. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika digorohno ning Mekah niku Jibril nawani malaikat Israfil, malaikat gunung nawani penduduk Mekah dimusnahkan. Dawe Nabi napa? Jangan. Mungkin mereka kafir tapi anaknya menjadi napa mukmin. Tenan. Tak ceritani nggih secara sejarah. Sing terkenal kafir sinten? Abu Jahal. Abu Jahal gak ada anak jenenge Ikrimah. Alim-alime sahabat tentang Quran itu diantarane sinten? Ikrimah. Sehingga ana tabiin alim tafsir iku barokahe jenenge mirip Ikrimah. Dadi ana Ikrimah alim tafsir, ana Ikrimah bin Abi Jahal iku dhisik alim napa? Tafsir. Anake Abu Sufyan pas iku Sufyan iku kafir, duwe anak Ummu Habibah, digarwa Kanjeng Nabi. Duwe anak alim pinter nulis Quran, Muawiyah bin Abi Sufyan. Abu Lahab wis kafire dinas Quran, duwe anak jenenge Darrah. Ana sing maca Durrah. Durrah niku mukminah, alim pinter, hijrah teng Madinah. Hijrah dinyake mbek tiang-tiang Ansor, wong wedok-wedok Ansor kuwi ora ana gunane Islam, wong bapakmu iku kafir binasil Quran. Kanjeng Nabi duka. Kowe aja geman nglarani dulurku ning ngarepku, mergo Durrah niku misanane sinten? Kanjeng Nabi. Bareng Kanjeng Nabi tersinggung terus ana toleransi. Para imamnya Durrah ora oleh maca ayat tabat yada abil. Dadi dhisik yo ana toleransi maca napa? Quran. Jadi akhirnya ana toleransi, wis ana Durrah aja maca tabat. Karane Durrah niku binti sinten? Abilah. Mulane Abdul Hasan Asadali gojlok Nabi Nuh, law alima nuhun mablagha Muhammad lama ta'ala qaumi. Umpama ilmune Nabi Nuh setinggi ilmune Nabi Muhammad, roh nak ning jero aslabil kufar, ning jero manine apa dadane wong-wong kafir, aslab. Iku ana sing iman ora bakal maksudno. Ya artinya ketika Abu Jahal mbok pasutno, ternyata di situ bersemayam sperma sing sujud ning pangeran rupane Ikrimah. Abu Lahab bersemayam Durrah. Abu Sufyan bersemayam Muawiyah dan Ummu Habibah. Lah saiki wong Mekah sing Islam sak donya, Islam kabeh Mekah iku ra yo anak turune Abu Jahal, Abu Lahab macam-macam. Mulane kadang doyan babu macam-macam ya rontok banyak rontok tapi ra iman. Tapi sapa? Iman. Lah ya Abdul Hasan Asy'alani ngendikan umpama ilmune Nabi Nuh kaya ilmune Nabi Muhammad sing persona aslabir rijal ning sperma sing dikandung para wong kafir iku ana sing wis iman. Aman iso bantah Kanjeng Nabi tapi kan ora ana buktine Gus. Bagi orang yang mukasyafah kaya Rasulullah tentu wis ngerti wis persona ning kono ana banyak sperma sing iman. Mergo wong ditentokno syaqiyun au sa'idun iku zaman teng
rupa mani. Disebut napa wa id akhadha rabbuka min bani adama min duhurihim dzurriyyatahum wa asyhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Jadi paham gitu. Jadi penting. Mulane kira ana wong dolim iku gedhe oleh, tapi kira iso menfonis anak turune dolim. Iso wae anak turune dadi wong napa saleh. Mulane wonten cerita Mbah Zubair wa bae Kiai Memun. Niku sering cerita. Dhisik iku ana wong alim. Walim banget. Santri kulino dididik nasab ku penting. Artinya anak-anake wong alim mesti napa bapake luwih alim. Buareng bapake dolan disucupi santri-santri nyongkone luwih alim, jenenge anake wae alim meneh bapak. Jebule nguyuh ngadeg kocor-kocor ning ngarepe santri. Waduh, bingung santri. Iki piye? Jelas keliru, bukae aurat yo keliru, carane nguyuh yo keliru. Sesuk santri ra kuat takok mbek kiai Pak Yai jenengan alime ngoten di bapak kok bodhone ra karuan. Lah piye to? Bapake jenengan nguyuh kocor-kocor teng mriko lawar musala. Ora cung bapakku alim, mboten kula Rabi'ah, ora cung bapakku ku alim. Nganti aku alim ngene iku mergo bapakku alim. Mboten nguyuh teng dalan kok alim seputi. Bapakku alim mergo mondokno aku, mulane aku alim. Sing bodho iku mbahku. Perkara ora mondokno apa bapakku. Dadi ku mungkin, artine sangka bapak nguyuh ocor-ocor duwe anak napa alim iku mungkin. Mulane kowe pede ae, pemenah kira nganti ngono insyaallah cek mungkin. Mergo teorine Nabi Nuh, syariate Nabi Nuh wala yalidu illa fajirong kafara iku dibatalno mbek syariate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mulane sakniki kathah TPQ. TPQ wak kadang bapake dereng salat to nggih. Kowe kuwathah sangat wong kula nu kiai peneliti ngertos. Kula sering wonten tangga-tangga no cerita. Kula riyen ora salat to, Gus. Ya daerah nggen kula ya teng Yogya teng pundi-pundi ge sami. Lah kok iso salat? Isin ke sampe anak kula. Anak kula cah cilik poso sakake tak baturi. Lah niat piye baturi anak lho, Gus. Dadi ora roh dene niat poso ya ora roh dene niat baturi apa? Anak. Jadi sekarang tuh TPQ itu bukti nak teori Kanjeng Nabi niku bener. Kadang hidayah itu kok anak meremen apa bapak. Ora kok bapak mesti anak. Nabi Nuh rada dilekno pangeran. Dekne sing nabi cara lahir duwe anak malah ora iman. Rupane sinten? Kanaan. Niku wis ketok. Mulane Nabi Muhammad diarani afdhalul anbiya. Nabi paling hebat, yo ilmune yo pengetahuane. Gen niku yo penting tapi ora jamin. Buktine Nabi Nuh di anak Kanaan. Iki kiai-kiai kudu ora oleh GR, ora oleh sombong. Nabi Nuh wae duwe anak Kanaan. Kanaan niku kafir. Tapi kowe mungkiri nasab yo keliru. Wong roh kabeh Al-Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim, Ibnul Karim. Yusuf Nabiullah bin Yakub Nabiullah bin Ishak Nabiullah bin Ibrahim Nabi. Tapi yo macet mergo bin Azar. Nah, mulane sing ra di nasab nyonto Ibrahim iku bin Azar. Nah sing duwe nasab nyonto Yusuf bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim ya bin macet wae kok sinten Azhar. Nah, itu artinya syariat Nabi lebih kaya nasab ya penting, tapi wong ngimani nasab ya keliru. Wong pangeran nyontokno kekuasaane Allah sing macem-macem. Mulane bener kula ngaji kula boten bosen ngendikan ya tanazzalul amru bainahunna mu'li ta'lamu annallaha ala kulli syai'in qadir. Pokoke urusan donya variasi macem-macem ben kowe roh nek Allah iku kuwasa. Ora kuwasa sepundi, ana wong goblok dadi wong sugih, bareng di rumah sakit karyawane profesor-profesor, dokter-dokter. Profesor dokter pinter-pintere wong, kerjane yayasan, ketuane yayasan wong bento to wong pinter. Rata-rata wong bento tapi sugih, gawe yayasan gobedi. Ana kampus ana rumah sakit. Sing mimpin iku gak tamat SMP. Tapi duwe wae karyawane profesor, dokter. Kamu yang nangani medis karena Anda dokter medis, kamu yang nangani bisnis karena Anda PhD, MBA. Ya, siap. Padahal ketuane ra tamat to. SMP. Iku pangeran senane nggih tontonan. Sebenarnya Indonesia samin. Wong calon presiden mau loro. Profesor-profesor dokter sebenarnya dipimpin, gelem ra gelem dipimpin. Mulane jari guyonan kamu kalau nyoblos itu satu, enggak boleh nyoblos dua.
kamu kalau nyoblos itu 1, nggak boleh nyoblos 2. Maksudnya nak 2 itu kan jadi batal kan suaranya. Tapi jari sing 2, caranya nyoblos itu 1 dibuka, 2 dicoblos. Cangkem waduh cerdas. Kulo yo ora roh. Kulo nek wis wong alim kok ono pinter. Wah, pancen wong nek bidange cek pinter ya ngomong. Kalau nyoblos supaya sah 1 saja, kalau 2 tidak sah, batal. Jadi sing sito caranya nyoblos itu 1 dibuka, 2 dicoblos. Oh, maksudnya kok pinter. Kulo heran lho. Kulo wis ngalim ngene tau kalah pinter mbek wong desa pisan sak urip-urip kulo. Gara-gara ana santri desa, njuk nukokno bapake sepeda motor. Cara santri ini wau, bapak kula jeneng goblok Gus wong udun. Wong canom saiki numpak sepeda motor kabeh, kula ora ditukokno sepeda motor. Bapak kula nu sugih, duwe sawah di Tegal. Tak anggap ya logika itu cerdas kan. Cah saiki ra di sepeda motor kan ya ora gaul to. Ternyata bapak ini pinter, luwih pinter timbang kula. Dalam hal ini luwih pinter timbang. Anak kula nu goblok Gus, tak terangno ora paham Gus. Sepeda motor ora nganggo bensin. Wong donya mangan donya kok disenengi. Donya iku Gus ya sing diarani donya pinter, donya sing lairno donya koyo sapi ora manak lho Gus. Berarti donya nglahirno donya. Sepeda motor donya goblok, donya kok mangan. Donya waduh. Ternyata pinter waduh. Kok jenengan kok pinter, Pak? Berarti wong sing di mobil Alfa, di mobil goblok kabeh cara dene. Kok donya kok mangan? Donya. Sing diarani donya ya sing lahirno donya yaiku sapi. Ya akhirnya, cung jebule anak bapak pinter cung ya. Jadi kalau ya tahu kalah pinter wah itu lewat orang harus belajar. Kadang wong Arabi ku ya. Iku jadi orang itu ya menuso itu ana robani ne, ora kena ditebak. Kadang awame ngono ya kok pinter. Zaman saya tak bedai, sing darani donya ingin berkembang ingin berkurang misalnya berkembang. Mobil tambah rusak tak tambah apik. Tambah rusak. Nak sapi tambah selingkuh kan tambah. Artinya orang punya sapi sama sepeda motor rasional mana? Rasional sapi. Berarti sing duwe sepeda motor gak rasional. Jadi cara dene bodoh, ke anak kula niku bodoh. Untung kula biasa ulama nggih mendengarkan dua belah pihak. Jadi kula dereng kecelakaan. Jadi sama kayak dia yang wayah wonten logikane. Santri-santri kula mulai sing rodok mapan mulai kepen wayah. Cara kula Gus wong bojone sitok iku goblok jare kok santri kula sing wayah. Alasan apa? Sitok ya judes, telu ya judes. Padha-padha judes atok telu Gus ngrasane wong telu. Iku sing dalile wong wayah. Nek sing ra wayah alasane lha ya Gus diamuk wong sitok larane ora karuan Gus. Kok diamuk wong apa? Telu. Kayak iso bayang lho Gus. Wong kok diamuk. Wong telu. Modho masuk akal kan. Itu alasan jadi manusia itu yo, ayo tetap keliru lah. Wong orang itu sudah motor zaman saiki gitu. Tapi setidaknya kita mendengar nopo alasan. Mulane katarian zaman sahabat, zaman Kanjeng Nabi, kadang tiang-tiang Arabi gitu didengar, kadang logikane gitu nopo masuk akal. Mulane pentingnya banyak mendengar gitu beriku kadang-kadang niku. Nggih kula sing mengenang Arabi nggih. Nggih sing mengenang banget kalian Arabi nggih ceritane Abu Musa Al-Asy'ari. Dia membuat satu dalil marai wong piye supaya wong kenal pangeran. Nak ning donya iku ana sing gawe. Dia menyusun dalil al-alam mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadis la budda min muhdis. Alam iku rubah. Nak rubah berarti gak konsisten. Barang ra konsisten berarti barang anyar. Barang anyar mesti ana sing gawe. Logika itu dirasa sulit. Lalu orang-orang desa sing uton menemukan Tuhan gimana? Bareng dene neliti teng desa, ana wong desa ditakoki, "Pak desa, ya Arabi, bima araf tarobak, cara meroh pangeran ku piye?" Ngamuk-ngamuk Arabi ini. Angger ana tletong ya mesti ana jarane, ana ontane. Al ba'ratu tadullu alal ba'ir. Angger ana tletong mesti ana sing ngising. Mergo wong desa ana tletong mesti ana ontane. Wa atharul aqdam yadillu alal masir, yadullu alal masir. Nah ana tipak delamaan bekas tracake wong berarti bar ana sing liwat. Artinya ana makhluk asar, makhluk itu bekas. Mesti ana sing gawe. Akhirnya
Abu Musa, Abu Mansur, sinten Abdul Hasan sedanten ngakoni, oh nak ngono wong desa ya cerdas. Ya mau, ternyata mereka ndak duwe mobil, gak ada sepeda motor, mergo sing darani donya iku sing lahirno donya. Aja kok donya mangan donya. Tapi aja nut tertinggal wong Islam. Agak maju donya boten apa? Maju. Ila rajulun qala nuh rabbin surni bima kadzabun. Fa'au khayna moko paring wahyu ingsun ile maring no anisna ilfulka anisna ansdine kelakuan to an tegese kelakuan isna gawe sira alfulka ing prawi aisafina tegese prawi bi ayunina kan pira-pira mripat ingsun bi ayunina tegese kelawan pengawasan ingsun ngoten mawon bi ayunina kelawan pengawasan ingsun bimar iyen tegese kelawan tak tingali minna sang ingsun wa khudina lan kelawan penjagaan ingsun wa wahyina lan kelawan perintah ingsun amrina tegese perintah ingsun faida ja'a mongko nalikane teko apa amruna apa keputusan kita atau siksa kita wa faro ai bi ihlakim tegese kelan ngrusak kaum Nabi Nuh wa faro lan wis dadi muncrat-muncrat apa at-tanuru apa tanur pawon napa cara mriki kluweng lho ya ai lil hubazi kerdiwe roti bil iklan banyu dadi Nabi Nuh niku dikai sandi mbek pangeran alamate banjir bandang iku nak kluwenge Nabi Nuh pawone Nabi Nuh pun muncrat-muncratno napa banyu. Nah, tapi pangeran yo unik. Jadi alamate banjir ora kok angin teko sik, udan teko sik, sungai bebanyu ku ora. Alamate kluwenge Nabi Nuh keluar napa? Banyu. Jadi akhirnya Nabi Nuh yo iso mlayu dhisik ndekne entuk sandine khusus. Wa farat tanur. Lah cara banjire kok kali kan ngomong iso mlayu mergo alamate masal diketahui masal. Tapi Allah kepen nyelametno Nabi Nuh sarasan sak keluarga kecuali kan anan bojone. Alamat itu hanya sandi. Pangeran mulane jogeman nggih ngenyek ulama, ngenyek nabi. Kadang ulama itu logikane gak masuk akal, tapi cara Allah masuk akal. Gini wow, Nabi Nuh urip teng padang pasir. Padang pasir iku daerah paling gak mungkin banjir. Nabi Nuh gawe perahu. Tiap gawe perahu ditakoki wong, Nabi Nuh kok gawe perahu kena apa no? Lah iku nggo persiapan apa ono banjir, oh tambah sik tambah edan. Wong ning padang pasir kok gawe perahu. Praune go gedhi jarene somben gue ngadepi padahal sakwa rasa daerah mereka itu ora bakal banjir. Mau banjir ora butuh perahu sediluk entek. Napa padang napa pasir. Mulane wayasnaul fulka wa kullama marra alaihi mala'um min qaumihi sakhiru minha. Qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskhurun. Dadi dekne gawe perahu tiap tanggane liwat kenyek Nabi Nuh edan wong padang pasir kok gawe napa? Perahu. Tapi Allah ngutus Nabi Nuh kon gawe terus bareng gawe wis dadi kaume tetep ora iman Allah ngutus pokoke angger kluweng pawon wis ngeltokno banyu kowe siap-siap. Nabi Nuh siap-siap ngajak tiang-tiang sing iman jumlahe pinten 80 nggih 8 napa 10. Tiap kewan dijupuk sak pasang-pasangan. Mulane saiki nek ana LSM menyelamatkan hewan niku jek dhisik Nabi Nuh. Ketika ada banjir bandang Nabi Nuh fasluk fiha min kullin zaujainis nen tiap pasangan kewan digawa mergo ben populasinya tidak punah. Tapi kalau nanti tanggleti santai cerdas kurang ajar takokane Gus lha iku gawane dinosaurus piye cangkemmu tak sak gede-gedene perahu dimoti dinosaurus loro ya taqabbalaw minna minkum. Dinosaurus itu kewan sing cara discovery, cara peneliti ono tenan ora yo ora roh. Tapi sing jelas semuanya janggal tenan ya. Nak tiap kewan digawa iku sing paling ra iso bayangno betul napa? Dinosaurus. Ya nak takokane luwih cerdas meneh ya iku yo angel perkara saking gedene, tapi nggo wetengku golekine piye. Yo geneman kok ngono, cangkem elek ngono ae. Ya pokoke sing jelas nak saiki ana LSM nyelametno hewan sok paling berjasa iku jek dhisik Nabi sinten no fasluk fiha min kullin zawjaini isnan. Walhasil akhirnya ana banjir bandang niku ngelanda judi. Keyakinane tiang-tiang judi niku musol niku sakniki daerah Irak. Niku keyakinane para ulama niku sakniki cara wilayah daerah Budi Irak. Kados wilayah Babylon. Wa ma unsila alal malakaini bi Babila napa Harut Marut nggih keyakinane ulama Babylon niku daerah Saddam Hussein riyen pokoke daerah Irak gon sihir nggih gon napa sihir niku
Nah, saat ini terus banyak beredar tentang internet jadi gambare praune Nabi sinten Nuh. Iku royo kondi. Mergo iku umure 1000-an tahun sesuai umure Nabi Nuh. Nuh, jelas wong mergawe paham nggih mbok imane ya kena ora ya kena sing wong mergawe. Fasluk mongko ngambau sira. Wa kana lan ana apa dalika mengkono-mengkono wufurut tandur utawa farot tandur iku alamatan dadi alamat linuhin kedino. Fastuk mongko nglebokno sira fi ing dalam safina adkhil. Tegese nglebokno sira fi safina ing dalam prau mingkulin sanging saben-saben jenis kewan zaujaini ing sak pasang-pasang zakarin tegese lanang wa unsalan wedok mingkul li anwaihima saking sekabiane warna-warnine jenise kewan. Isnaini loro-loro zakaron wa unsa. Wa wa tadawis isnaini ku maf'ulun maf'ul wa min utamin niku muta'alliqatun ta'alluq bi usluk lawan lafat usluk wa fil qissati lan ing dalam cerita ngene ana wa ta'ala satana wa ta'ala khasyara iku ngiring sapa wa ta'ala linuhin marino asibaa ing kewan sing galak-galak wa tayra lan manuk wa ghairu huma lan liyane loro dadi ora kok Nabi Nuh kangelan golek jaran delik ning ndi yo tikuse delik ning ndi yo sakake nang golek tikus dadi kabeh ku pas ape ana banjir iku kabeh kewan digiring pangeran ndekati praune Nabi sinten? No, tapi sak pasang-pasang lah nek kabeh ora sedeng. Paham nggih? Faja'ala mongko gawe sapa Nabi Nuh yadribu, mengambil to mukul sapa Nabi ya di lanang lorono. Fi kulli nau'in, saben-saben jenis fataqau ya dulyumna ala zakar. Wae angger tangan tengen tok lanang, wal yusra tangan kiwa alal unsa ing atase sing wedok. Fayahmiluhuma mongko gawe sapa Nabi Nuh huma ing lanang lan wedok fi safinati ing dalem prau. Wis wae aja takokno carane nggo dinosaurus piye carane ora usah pokoke ngene iku. Wa fi qira'atin mesti qira akulin bitanwin kados qira'a kita fasluk fiha mingkulin zawjain sebagian qira'ah mingkulin apa zawjain fazaujaini mongko te lafaz zaujaini maf'ulun maf'ul wasnaini te lafaz isnaini takkidun au kiti lagu maring maf'ul wa halakalan ing keluarga sira ai zaujatahu tegese bojone Nuh bojo sitoke nggih Nabi Nuh kan garwane kalih wa auladahu lan pira-pira anake maksudnya anak sing boten kanan niki pangeran nggih dadi cerita Nabi Nuh anak ya ora kabeh kafir tapi ya ora kabeh Islam. Semalane kula mboten seneng yen wonten tiyang ngritik kiai jare anake ora kabeh saleh ya kliru. Nabi Nuh anake ora kabeh napa saleh, tapi jek bejo mate Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sara saleh-saleh iku ora nganti kafir. Mulane wong Islam kudu syukur. Jarang anake tiyang Islam niku dados Kristen, dados non muslim jarang sekali. Ndak ada 0, sekian persen. Wong kula urip mulai cilik nganti tuwek niku nggih ndak mboten nate pireng. Tiyang dadi mualaf, dadi kafir nganti 1% mboten ati pireng. Nggih pireng 1-2 niku mawon nang tak takoki. Kowe jare bapak pindah agama, Cung. Jare sinten lho, Gus? Mboten salat tok ngono jabane. Jare nek saiki pindah agama Kristen. Oh, mboten Gus, nggih seneng mawon kok ketoke seminggu mau pisan tok mara napa gereja. Nah iku lho mboten Gus. Nggih tetep Islam. Lah, tapi jare pindah mboten megah salate mawon. Aduh ada napa. Jare mau megah napa? Ya tapi rasa beda agama aja nggak, supaya tetap Islam nggak, supaya penting rasa sholat ke waduh. Jadi jarang. Kulor sering pirang si A si B cari masuk Kristen tengen. Padahal turunannya tiang-tiang soleh bareng kalau tangkleti gitu buatin. Ya mungkin dia teman bisnis atau teman kencan buat teman opo kancanan tiang-tiang non Muslim tapi kita kok iya buatin. Buatin kus proyek waras buatin. Jadi jarang, emang hebat Kanjeng Nabi nyen keramat tenan, emang mukjizat betul, emang hebat betul. Itu yang fase kayak koyo ngono Islam yo ora tau untung, babak belur sugar ora tau melarat bolak-balik ya tetep Islam. Padahal disumbang dijak agama liya itu ditampa tok tapi tetep ora gelem. Berarti kan wis pinter ngakali bareng gitu. Wis pinter lah, anggap cah pinter ngono. Tetep niku. Ilaman kecuali wong sabako kang wis dadi takdir, wis dadi kedisikan ali ngatasi man apa alqaulu, apa takdir utawa titahe pangeran minhum saking wong akeh wis mulane kita ya ora roh, kowe dadi mukmin ya ora roh iku kersane Allah. Misale kowe lahir ning Afrika utawa ning Amerika utawa ning Eropa ngerti-ngerti anake wong Eropa ngerti-ngerti dadi kafir. Kowe lahir ning kene ngerti-ngerti dadi Islam. Lane Islam kafir ku mok sabaqo alihil qaulu napa minhu. Mulane yes kudu syukur alhamdulillahilladzi hadana napa li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Mulane ora usah macam-macam sing syukur. Ngerti-ngerti kita dadi wong iman, malah iman plus gelem ngaji barang ngono kondang. Si iman gelem ngaji nek eling dosa ya nangis barang kan gaya mun apik lah niku mun.
Padahal barangane sembaleni meneng kok nangis meneh tapi wis gaya. Cara pangeran wis gaya kok apik iso napa nangis. Bil ihlaki lan rusak wa te sing man sabaka al qauli ku jatuh. Iku bojo sitoke wa waladu lan anake nur rupane Kanaan. Bihilafis sam wa ham wa yafas. Wonten semaca yafis ana semaca yafas. Sam ham yafas. Fahamalahu mongko go niku anake Nabi Nuh sedanten. Mongko go sapa Nuh ing ham Sam ham yafas utawa yafis wa zaujatihim lan bojone rupane salasa. Wa fi surati Hud wa man aman wa ma amana ma'hu illa qalil. Sing iman mesti kila anu sitata rijalin wa nisaahum. Mok wong lanang 6 mbek bojone 6 berarti pinten 12. Wa kila jami umangkanu fi safina sama niatun wasabun. Berarti pinten 70. Nisfuhum rijal wa nisfuhum nisa. Ya bener nah 78. Tapi sing masyhur 80. Nggih sing masyhur pinten 78 paling ketuane kan gak diitung. Mosok ketua diitung rombongan. Satu Pak Kiai Haji ora niki kon ketua mboten apa? Diitung kan Nabi Nuh ngitung amat kok sakmene ditambahi sitok. Mulane malaikat Israil iku ya kacau, malaikat lah ya ono kacau. Mergo ora tau ngitung awake, ora tau ngitung napa. Jadi terakhir piyambake kan jabut nyamane Jibril. Iki wis kiamat, ampun Gusti. Wis mbok cabut kabeh, sampun ya. Isih sitok sinten Jibril kudu terakhir panitia kiamat kan malaikat napa? Jibril. Jadi dene kudu sugeng nganti kiamat, mergo panitia kiamat itu sinten? Jibril. Wis cabut. Wis entek. Pun Gusti. Entek tenan pun. Ijek telas Gusti, ijek telas. Ijek kowe. Dadi wong awake dhewe. Tapi masalahnya dia wong pinter. Aku yakin Israel ilmuwan. Ya kan tidak ada buktinya. Saya belum merasakan. Ya, susah kalau nanti cabut. Ya, artinya kalau dibilangi, sakit tenan seksine wis sakit. Enggak ada buktinya karena saya ada merasakan. Kita ini hujah ngono kira-kira aduh. Nah, jadi dielingno saiki nggih sakit, tapi kan dia tidak tahu napa buktinya. Jadi eling-eling nek 78 biasanya ketua iku mboten napa diitung. Wala tu khatibni lan aja ngandani sira ni ingsun fil ladina tulamu ing dalem wong sing zalim kafaru tegese kafir sapa ladina bitarki ihlakihim kelawan usul ninggal den rusake wong akeh. Maksude Allah nak ampun ngaten medeni tiyang. No, engko nek aku nyiksa kowe aja geman mengcancel. Engko nek sak siksa kowe getun. Jadi pangeran nuruti Nabi Nuh tapi dengan syarat sekali aku nyiksa kowe aja kecangkeman kon batalo penyiksaanku lho. Mergo yo ana nabi sing ngongkon nyiksa bareng disiksa, ampun Gusti ampun sida, mergo ora mentolo. Lah Nabi Nuh dikandani, sekali aku mulai nyiksa kowe aja geman ngusulno supaya ora sida. Jenenge apa wala tu khatibni fil ladina dzalamu bitarki napa ihlakihim. Dadi Allah gak seneng nek napa dibatalkan. Padahal saged mawon. Nggih saged mawon terserah pangeran kados masalah Nabi Yunus sak siksane napa dibatalkan. Falaula kana qaryatun amanas fanafaha imanuha illa qawana apa Yunus lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizi fil hayatid dunya wa matta'nahum napa ilahin. Terus wonten nggih kaum Nabi badhe disiksa. Nabine getun, umate getun terus siksanya dibatalkan. Tapi teng Nabi Nuh wala tu khatibni fil ladina dzalamu bitarki napa ihlaki. Artinya enggak boleh siksa ini dibatalkan. Mergo innahum satamne kaum Nabi Nuh muhraquna iku bakal tenggelam kabeh. Iku pangeran. Ya kados tiyang ngoten wong nyangka sinten nak teng darat iso tenggelam. Ya tapi nak tsunami. Mulane wong ora oleh jumawa. Ora mungkin ning darat kok tenggelam. Allah gawe contoh napa? Tsunami. Wong ning darat tapi napa? Tenggelam. Mulane sampeyan aja ngrasa bebas sangka siksa nggih namung la haula wala quwata napa illa billah. Boten enten sing ngertos kita badhe sepundi boten. Wa ma adri ma yufalu bi wala bikum kita nu ora roh sok ben niku piye. Mulane kula ge sering digugat mbek kiai-kiai. Lho jenengan kan yo ora roh lho sok ben niku piye, tapi jenengan dadi kiai kok pede jenengan kok syukur. Mergo aku roh nak nyembah pangeran mesti bener e. Mulane aku pede. Ya aku roh nak pangeran ku apian. Nah, tapi nasib kula kan ra jelas, Gus. Nasib kula jenengan kan ra jelas. Iya sing ra jelas aku kowe, tapi pangeranku jelas. Aku kowe ora penting, wong makhluk kok penting. Wong barang ra penting kok pertimbangno, iku malah kiai aneh. Wong barang ra penting kok apa? Sing penting ning donya iku pangeran iku urip terus, kuat terus, kuasa terus, iku penting. Lah nek kowe mati ora penting, kowe mati donya ya jalan terus.
Masya Allah, astagfirullah, kok lagi roh kok Islam suwe kok lagi roh, aku ora penting penting. Jadi dunia aku rusak, nak pangerane mati, lah pangeran ra iso mati. Al Hayyul Qayyum. Mulane iku dadi jimat Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Kowe ngantuk ya ora apa-apa. Sing ora oleh ngantuk iku pangeran. La ta'khudhu sinatu wala naum. Mulane ki alim-alim ana santri ngantuk dibaro. Perkarane sing ora oleh ngantuk iku pangeran. Biasa, paham gitu. Terus wong iku ya wedi suul khotimah, tapi aja berlebihan. Akhire ra iso nyifati, ra iso taladzut ambek Allah Subhanahu wa taala. Ala bi dzikrillah tatmainnul qulub. Lan jenengan kudu eling, misale sampean wedi kula jenengan nak suul khotimah sepundi Gus, kula nak mlebu neraka sepundi. Kowe ora usah sepuda-sepudi mlebu neraka ya wis ya pantes ae wong trimo manusa kok. Mlebu neraka ora oleh ya oleh wae, sing larang sapa? Paham ya? Cuma masalahnya nak kowe mungkin mlebu neraka ya mestine atimu ya kandhani ya mungkin mlebu swarga. Dan sekali-kali ngeluh Gus nak nanti kalau mlebu swarga ora bingung Gus ora enten roh ya sekali-kali mbok ya paham ya GR ngoten lho kok. Nak kula mlebu neraka sepundi ya sekali-kali muni kok nak kula mlebu swarga sepundi Gus. Ora kaget mung dereng nate roh. Lha ini dawuh Imam Ghazali kula boten guyon. Jika seorang mukmin takut mlebu neraka kudune nak ndekne iman tenan ya mungkin mlebu swarga. Tapi setan ngridu wong mukmin kon membesar-besarkan kemungkinan mlebu neraka ben ora nyaman mbek Allah Subhanahu wa taala. Mestine cara berpikir aku ya mungkin mlebu neraka, ya mungkin mlebu swarga, padha mungkin. Ya kok padha mungkin piye amal salehku ora cukup, Gus. Mergo mlebu swarga iku ora butuh amal akeh-akeh, mung butuh rahmate Allah. Allah ora ngarah kalah, nek sing ngersakno tetep menang. Wong ngamalem sithik nek wong ngersakno kowe mlebu swarga nggih. Mlebu swarga. Wong Nabi Adam dhisik ning swarga yo gak modal. Wong dikne ora ngamal ora apa ujug-ujug uripe teng ngendi? Swarga. Wis tenang ae, swarga kuwi wae bapak ambek mbaham dhisik. Paham nggih wae bapak ambek napa? Mbaham. Jadi habitat manusia itu habitat surgawi karena mbaham itu lahir ning napa? Swarga. Kita ora duwe bakat lahir ning neraka, paham. Dadi kudune iku potensi masuk surga itu lebih tinggi ketimbang masuk napa neraka. Mulane ana guyonan. Kanjeng Nabi ku marai carane mlebu swarga. Dadi pintu swarga iku 8. Wis didudono carane ki nak wudu sing suci, nak salat ngene. Dicarane mlebu swarga iku lawange 8. Terus ana hadis Miftahul Jannah la ilaha illallah. Kuncine swarga iku la ilaha illallah. Sementara kita ora tahu diwarai kuncine neraka. Berarti kita mlebu kemungkinane ra iso mergo ora roh kuncine. Lho mboten iki mboten guyon tenan nih. Tapi kok lucu, kowe iku ora roh kuncine neraka sawangane tetep pede mlebu neraka. Lah iku mlebu ndi? Butulan. Mulane jare ulama sing husnudzon. Ketok nak wong mukmin ora pantes mlebu swarga. Wong Allah iku kuncine mlebu swarga, kuncine omah wis didudono. Les kunci didudono berarti kan Allah gak tahu nyeritakno kuncine neraka. Kowe tahu, ana hadis Miftahun Nar. Lah takok itu yang lain kembali ke ya tadi. Gus lajaran kok pede? Tak jawab, mergo kuncine swarga iku aku wis duwe, wis dikai pangeran, rupane la ilaha illallah. Lah kunci ku neraka wis ilang pun awake mijak. Kunci ku neraka wis napa? Ilang pun awake mijak. Dadi wong ora syukur piye? Wong kunci ku kata dasar, kata kunci, kuncinya di mana? Lu kuncine swarga wis dikekno kita, rupane Miftahul Jannah. La ilaha illallah. Malane ora bakal wong la ilaha illallah iku abadi ning neraka. Mergo wis nggawa kuncine. Sementara neraka ora ana kuncine. Muga-muga kowe ora iso buka ora ana napa kuncine. Ya tapi ana sing kiye pes kunci neraka ora ana pintune Gus. Saking ambane ora ana napa pintune terus blang-blang ngono wae. Kok senengane kok pesimis. Senengane kok napa? Pesimis. Nah aku cara berpikir ra ngono, ngene ning ora-ora masar iku aku wis nggo kunci. Dadi malaikat tapi nglebokno aku neraka ra wani. Aku wis nggo kunci swarga kok mlebokno neraka. Wis nggo kunci swarga ya berarti berak mlebu swarga. Keliru kan nglebokno aku ning neraka malaikat, wong aku wis nggo kunci apa? Swarga. Wis nggo kunci hotel iku pelayane kudu nglayani wis nggo napa? Kunci.
Mulane kunci kok aja geman ceblok. Nggih, kunci iman aja geman apa? Ceblok. Carane sepundi? Niku ngekeh-ngekehno hujjah. Nggih ngekeh-ngekehno hujjah nak pangeran namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Disebut apa? Fa'lam. Fa'lam itu hujjah. Kamu harus punya logika yang mantap bahwa Allah ini ku pangeran. Lan pangeran namung Allah Subhanahu wa ta'ala. Fa'lam annahu la ilaha illallah. Mboten kok jumlah, nak jumlah niku aki-akian nglafatno. Niku wong paling sehat nggih paling akeh nglafatno. Tapi filosofi, nggih filosofi bahwa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ya carane gampang, bener Sayyidina Ali carane gampang, nak roh nak kira pangeran carane gampang. Kowe lahir iku karepem tak karepe Allah, kersane Allah. Kowe wujud iku karepem dhewe apa kersane Allah, kersane Allah. Kowe mati kersane kowe tak kersane Allah, kersane Allah. Kok atus ketok, awam terus ketok nak kamu tidak siapa. Khususnya ngakoni Allah. Jadi orang itu harus membombardir dirinya dengan pertanyaan-pertanyaan. Nak pancen kowe kuat tenan aja mati. Jadi wong kafir-kafir sing duwe senjata, duwe nuklir, duwe harta, apa mereka bisa menolak kematian? Tetap mati kan? Mulane Quran anggo celuk falola in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Falola idza balaghatil khulqum wa antum khina idzin tanzurun. Nak kowe jaduk tenan, hebat tenan, pas ke mati nyawam cekeli jare pangeran. Lah saiki wong Islam goblok kabeh nganggep Amerika hebat, negara yang adidaya hebat, orang kaya hebat. Kalau pangeran sederhana teori ini Quran, orang hebat itu orang yang ketika mati tidak mau, itu hebat. Siapa orang hebat menurut Quran? Orang yang ketika mati tidak mau dan berhasil mempertahankan nyawanya. Ono ning donya ngene. Apa presiden Amerika gak mati? Apa penemu nuklir gak? Jadi wong mulane ngaji Quran nggih ben nganggep donya iku sepele. Falola in kuntum ghairu madinin tarji'unaha in kuntum shadiqin. Sebagian ayat nerangno falola idza balaghatil hulqum wa antum khina idzin tanzurun. Pas nyawam tok gorokan, nak kowe hebat tenan, dokter sing hebat, ilmuwan sing hebat. Mbok iku ra sida. Ana sing iso nolak, mboten saged. Lah nek ra iso berarti kita ngakoni inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati namung lillahi rabbil alamin. Lah nek wis tertanam tenan niku nanti yusabbitu wahul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Jadi wis mantep tenan. Saking mantepe nek ditakoki mungkar nakir marbuka nangis kados Robi Adawiyah. Nangis. Mungkar nakir bingung Gusti. Ketika nangis iku tak Robi Adawiyah mau ngendikan ngeten, Gusti kawulane jenengan iki kok mboten jenengan ulang. Mosok jenengan dat paling jelas kok ditakokno pangeran niku sinten? Mbok jenengan ulang ya. Bareng nangkir jare kon mulang pangeran. Perkarane pangeran niku barang jelas kok dekne jek napa ditakokno. Dadi nangis dene iki Gusti kok wonten kawula kados niki. Wong barang jelas kok napa ditakokno. Matekno wonten. Wali-wali. Kowe ora ketemu malaikat wis meriang. Ajane balas ditanya, marab buka pangeran sapa? Ya Allah, barang jelas apa takon. Tapi malah dianjuti. Tapi itu banyak mang wali memang ya sudah begitu. Sampeyan rasa anggap itu kan cerita gawe-gawe mboten saged. Kabeh wali ku mesti kena nas Allah takhafu wala tahzanu. Mesti enggak ada rasa takut, enggak ada rasa gentar wa absyiru bil jannatil lati kuntum tu'adun. Terus mungkin sekali cerita-cerita kayak itu mungkin sekali. Wong kula nu ora iso bayangno kok, misale ketemu malaikat diamuk nu ora iso bayangno. Alasane ngamuk iku apa? Sale dekne hebat karena sama malaikat. Kowe iku malaikat kok ora roh nak kawulane Allah, ngaku ya kawulane kaya napa? Kawulane. Mulane bener mudin oleh mlete niku. Nek ana malaikat mungkar nakir tek, aja kaget, aja dredeg. Iku ya khalqun kaya kowe. Fala yurhibaka wala yusijaka. Aja gentar, aja dredeg. Iku mono ya makhluk kaya kowe, tapi budine maca mek meriang. Oh, gertakan meriang. Ya mudin kula tangga kula sering tak gojong dadi mudin. Nak gertak kok aja ngono kuwi ora usah meriang, tenang ae. Jadi marai ngono tapi mudine mbek napa? Ndedeng. Sing bener Pak Khalil Bangkalan niku jeneng ulama tenan, gaya tenan. Ana kaji sugih tiyang Surabaya. Sing cerita kula niku Ki Hamid Lasem sing nembe kapundhut iki, Ki Hamid bin Bedowi, Pak Hamid Lasem. Enggak nembe kapundhut seminggu yang lalu, enggak pernah mbah be kula. Ki Hamid itu bin Bedowi, Mbak Bedowi niku gadah Mbak Yu namine Maimunah niku
buyut kula, buyut kandung. Ki Maimunah ngahirno mbah kula terus ibu terus kula. Mau cerita. Mbah Khalil Bangkalan itu terkenal wali riyen teng Madura. Ya Syekhona Khalil sing yang ziarah teng Bangkalan Syekhona Khalil. Ya terkenal wali. Yo wonten kaji sugih Surabaya wonten. Saking senenge kiai wasiat nek aku mati sing nalkin kudu Mbah Khalil. Lah Mbah Khalil kiai gedhe sing antri nalkin nggih kathah. Mau rawuh tenan. Ya Cio, aku Khalil Bangkalan yo, aku urusanku akeh. Cio kok anggere takoki malaikat muni rombongane iki Khalil. Enggak aku sing jawab, tinggal mirip. Wong kok ngawak kabeh iki piye karepe, Pak? Ya Cio, aku kesusu Ci. Kok ana takoki malaikat yo muni rombongane kiai apa Khalil. Enggak aku sing jawab yo. Mirip. Mirip sono, wong antrine akeh ketemu maeneh ngono nek. Yo cung aku penang mulang yo wong anggere takoki ngenteni Mbah Khalil. Lha iku keren tenan kaya modern aja dredeg aja. Tapi rawani dene dhewe mboten apa? Mboten wani. Nah iku wali tenan, bener ngoten niku. Paham ya? Lha sing bener ngoten niku. Ya jenenge aku susu jeng ape mulang jenenge apa takoki muni rombongane Mbah Khalil. Tekon ngenteni pertanyaane kan ngapa? Ngenteni. Dal jare Mbah Khalil, aku dhewe ngenteni ketua rombongan jare Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malaikat ngadepi Nabi Muhammad ya meriang no. Malane masyhur sing ning gone cerita-cerita kewalian ya aku ora roh. Nek niki kula mboten roh. Kula ora roh ya jujur. Wong niki cerita. Sayyidina Umar nate nyentak mungkar nakir. Teng ngipine Sayyidina Ali. Mergo dene takoki malaikat, malaikate guayan. Muacak guaya medeni. Sayyidina Umar gentenan gertang biasa gertak. Ya malaikat Allah, kamu tahu saya siapa? Ya ndak tahu jare. Pokoknya aku nakoki. Aku iku kanca akrabe kekasih Allah. Sopo kok? Aku iku kanca akrabe Muhammad kasih pangeran sing mriyang malaikate. Kok kanca akrabe kekasih Allah. Mulane wong kudu di kegantungan wali utawa ulama. Kancane. Warga man ro'ani wa man ro'ani dakhalal jannah. Wong sing roh aku lan roh sing roh aku dakhalal jannah. Mulane wong yo aja gedeng toreko. Mergo sing ndi musalsal salaman, sing ndi musalsal delok wajah ulama nu tiang-tiang napa toreko. Kula lah nggih toreko, tapi yo aja mbok koyo toreko wong-wong muni sewuran mboten. Kula lah yo duwe sanad toreko. Wong kula ge gak ada silsilah man ro'ani wa man ro'ani dakhalal jannah. Kene wae mergo malaikat niku tiang-tiang sing wedi be Allah, makhluk-makhluk sing wedi Allah. Mbok sebut Allah nggih ndredeg. Mergo malaikat iku ya khafuna rabbahum min fawqihim. Malaikat nggih wedi sinten pangeran. Mula nek kowe wedi be pangeran tenanan kok malaikate ya wedi, mergo padha wedine. Dadi man khafa wa habahu kullu syai'in. Wong sing wedi tenan ning pangeran mesti yang lain menjadi segan. Menjadi napa? Segan. Mergo nur yang ada di diri kamu nanti akan melawan malaikat. Niku sing mutawatir di surat Tabarok. Jadi mungkar nakir nanti kalau menyiksa orang sing dolim tapi apal surat Tabarok kebingungan. Ini kula nate cerita. Kena apa surat Tabarok begitu populer? Mergo mungkar nakir apa ini hadis. Kali ini betul hadis, tidak cerita dunia wali mang hadis. Kalau sama nggak percaya lihat di tafsir tentang fadilah surat Tabarok. Orang ini dolim. Ketika mau disiksa surat Tabaroknya jilma jadi satu malaikat atau jadi nur. Dia mungkar nakir, kowe gak ngregani aku. Aku iki kalamu, aku iki kalamu. Terus jare mungkar nakir, aku diutus pangeran nyiksa wong dolim, kowe ku dolim. Terus jare surat Tabarok, masalahnya saya ada di hatinya dia, kalau di kamu nyiksa dia kena saya. Wong aku ning jero dadane. Mulane iki kudu apal ora lah go Quran, wong syaratnya apal. Wong aku ning jero dadane. Mulane kula nganti saiki janggal, nak sing maca tok ora apal iku mlebu ta ora? Masalahe ning kono jawabane wong aku ning dadane lan ora apal kan. Aku tau maca. Wah, ya tahu ya repot. Pancen rada ketoke syaratnya apal, pancen dalam konteks ini syaratnya apa? Apal. Tapi muga-muga ora syarat, paham. Tapi mosok kena dinego. Akhirnya bantah-bantahan malaikat mungkar nakir bingung. Malaikat kan gak di prosedur ABC kados militer kan mboten. Sekali raiso ya raiso dene wong pancen raiso mikir. Ya, malaikat kan ra oleh mikir, malaikat mikir nak nyiksa wong ayu rawani iman ngono repot. Malaikat tuh raiso mikir, pokoke kon nyiksa ya. Tapi bareng
Di debat, mari di debat ini kalamu orang menuso tapi napa? Kalamu. Perkonjen hadis sahih fa inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Allah ora bakal nyiksa ati sing apal Quran. Pemenah niku sing apal tabarok kan ngoten, meneh sing apal 30 napa? Juz. Pemenah sing paham. Wah, malah keren, malah keren. Mulane kula nu pede, ora krana sombong, krana iman syafaate Quran. Lah nek aku ora iman berarti mamang. Kula tawaduk tapi mamang malah suladep. Nggih kula gapal Quran tapi mboten mantep syafaate, saged mawon kula mboten angsal syafaat iku jenenge mamang. Iku ora sopan. Dadi sombong kula luwih sopan timbang sopane sampean tak kandhani. Sampeyan saiki tak bedheki. Mohon ini termasuk alasan saya. Saya itu tidak peduli dikritik apa enggak, tapi ini alasan saya. Kenapa saya milih mirip sombong? Sekarang ada orang Zaid misalnya, atau kiai atau orang tua. Kue dua ibu terkenal lomo, atau di bapak atau konco atau siapa saja. Terkenal lomo, nak ana tamu jika imangan ya disangoni. Terus ana tamu, saking sombongnya rono orang nggo duit. Cara saiki nggo duit saumbalan tok, mergo mantep mulai disangoni. Kowe nggo dhuwit sak umbalan kok mulai piye ya? Aku nak dolan rono mesti disangoni dikei mangan. Sing sitok ora nggo sangu PP. Ya nak menolali iso wae ora. Nah, andai kan dua orang ditanyakan sama yang punya rumah. Kowe seneng di keyakinane iki mbek iki, mesti milih sing keyakinan disangoni wae. Karena sangat yakin rahmate dekne. Paham ya? Sing iki pulau sangu PP rasional tapi suudzon, engko nang pas lali. Lha iku pangeran ra seneng. Lane kabeh wali mlete-mlete cara lahir. Kok Abdul Qadir ngendikan ana salabul ahwal, ana bahrullah, ana bahrun bila sakhil. Ana salabul ahwal, anal qawwam. Jadi Abdul Qadir ora ana wong kepleset kecuali tak gandeng. Nganti dina kiamat. Husain Al-Halat kepleset, mari rasa angkatan be aku, terus angkatan tak selamat to ya. Wis kabeh wali pede. Jadi Hasan Sadali aku wis tau ngelangi ning segara pitu, termasuk segarane Jibril, Mikail. Wis mlete-mlete. Gua ya gaya. Karena mereka sange husnudzane mbek pangeran. Sampeyan tak critani, Aisyah niku putrane Ja'far Shadiq. Ja'far Shadiq Sayyid sing terkenal. Mboten Aisyah sing garwane Nabi, Aisyah binti Ja'far Shadiq. Gusti, nak wiridan ngene, kowe nak wani ya tiru kok. Gusti, atek kula mlebu neraka, kalimat la ilaha illallah tak eler-eler neraka. Tak umumno ning penduduk neraka iki lho delok ana kalimat ngene sucine kok ning neraka. Ora yo ora pantes ya. Wiridane ngono tok, tiap hari wiridan ngono. Lho iku dadi wali gara-gara wiridan. Malaikat kok tak goblok-goblokno iki lho ana kalimat thayyibah kok ning neraka. Pikir to pantes to ora? Jadi dia ada cita-cita besar mau memaki-maki malaikat. Kalau masuk neraka lu delok malaikat, cek goblok ya ono kalimat la ilaha illallah kok. Tidak kok apa? Neraka. Iku malaikat kudu siap-siap jawaban. Jadi jangan kira orang-orang yang husnudzon memang mendekati sombong kan. Karena ekspresi manusia terbatas, kadang husnudzon mirip sombong. Lah, ketika tawaduk mirip putus asa. Lah itu masalahnya manusia. Engko sing ra seneng nafsirno sombong, sing seneng nafsirno iku pede. Padha, engko sing seneng nafsirno tawaduk, sing ra seneng nafsirno putus asa. Karena kita tidak cukup punya bahasa. Manusia pasti terbatas. Angger seneng mesti mirip sombong, angger pede mesti mirip sombong. Ya misalnya ki ape mangan. Wah, mangan kok enak ngene. Saya mangan. Ora suwareg terus rokokan. Itu saking husnudzone ning Allah akan berjalan baik-baik saja. Padahal iso wae pas kemangan sereten, pas kemangan kepleset, pas kemangan seltekan ri. Semua potensi itu kan ada. Tapi sajane Allah luwih seneng sing pede, pokoke nak mangan ndak ada apa-apa. Lah sing ra pede, engko aku nang mangan nang iki ana racune, engko nang ndarani engko mari kolesterol. Engko aku pas mangan nang digoleki wong. Ki kowe nyugoi tamu sing perasaane kakean ngono iku seneng to ora? Gak seneng kan? Mane Allah seneng kawulane sing pede, sing rada-rada ngawur kados. Menawa nabi-nabi riyen biasa hubungane mbek Allah. Kados Nabi Musa. Loro untuke kode pangeran, pede mawon. Lha saya Aisyah binti Ja'far Shadiq ku nate ngendikan, "Ya Rabbi, law kuntu dakhaltun nar, laqattu kalimat la ilaha illallah ta'aduruha fi ahlin nar." Kalimat la ilaha tak enteng-enteng ning neraka. Ape tak omongno malaikat iki delok ana kalimat ngene sucine kok. Mlebu napa neraka. Saking yakine kalimat iku ora pantes ning neraka. Pancen kalimat la ilaha illallah mergo miftahul jannah.
La ilaha illallah. Tapi nak sing ngomong kowe malah malaikat ganti pertanyaan. Cek goblok e, kunci swarga didigone neraka lah. Aku kuatire malaikat sing bagian ngono iku. Wong kok gobloke ngono, wong nggo kunci swarga kok dalane moro. Lah iku. Ya perkara nak ngoten perkara. Tapi sing jelas kayak kudu yakin, ainul yakin sinten mawon sing nglafadzna la ilaha illallah mukhlishan biha qalbu dakhalal jannah. Soal suwene kapan neraka kaya yakin nek ora suwe, paham yakin ora suwe. Kan 7000 tahun kan ya cepet. Dibanding swarga selawase lawas. Kok kabeh ulama niku ijma sak suwe-suwene wong Islam mlebu neraka namung 7 dina. 7 dina sedinane mbek 7 tahun. 1000 tahun. Berarti kinten-kinten nggih pinten? 7.000 tahun. Badhe niku mpun medal. Nak sing ra metu bakat selawase berarti paham. Niku mboten mungkin ahlul iman sing nyekseni la ilaha illallah ikhlas mesti dakhalal jannah. Nah sampean tanglet, Gus carane ikhlas piye? Gampang. Dilatih. Misalnya nglafal Allah dhewean berarti kan ikhlas. Kadang di depan umum mergo mromosekno napa? La ilaha illallah. Mergo Allah iku ora seneng nek disebut dhewean. Man dzakaroni fi nafsihi dzakartuhu fi nafsi wa man dzakaroni fi malain dzakartuhu fi malain sing khairim minhum. Wong sing eling aku dhewean ya tak sebut dhewean. Tapi sing eling aku di depan umum ya tak umumno ning para malaikat di depan umum. Jadi misalnya kados kula wiridan subhanallah hamdi di depan umum. Pangeran ngomongno mereka ngene. Iki bahak nyebut aku di depan umum. Mulane tak wales tak sebut di depan umum. Niki penting di depan umum supaya malaikat ini tidak macam-macam karena pernah diumumno pangeran bahwa kita ini pernah disebut pangeran. Jadi pangeran meriang kan ngadepi kita. Wah, wongku tahu disebut pangeran. Bolak-balik. Paham ya? Mulane Hasan bin Sabit kata ulama sing ngendikan PD. Saya tahu kapan Allah nyebut namaku. Kok bisa aja? Soalnya ngerti ya. Terus ini dalil fadkuruni azkurkum. Allah menyebut Anda saat Anda ingat Allah. Nak eling di depan umum disebut di depan umum. Lah nak disebut di depan umum malaikat-malaikat yang mendengarkan ini nanti gak wani nyekso. Mulane sampean sing pede mawon nggih nak eling Allah dhewean nggih sing pede di depan umum nggih napa? Lah ora pede tak pas maksiat ya. Jawa pas maksiat pede lha iku keliru. Pas maksiat pede kaya ora ana azab. Niki tenan kula niku fatwa tenan mun ketok nggih. Panjenengan mboten percaya golek iku lho. Termasuk periduane setan, kowe misalnya pas maksiat, iku koyok PD kasil. Misalnya ke pacaran, tak bodoni wong PD kasil. Artinya PD kasil iku yakin maksiatem terjadi. Sementara nak kowe pas sholat, pas ibadah ora yakin ditompo, iku riduane setan. Ben wong ora nyaman melakukan taat. Ya kan aneh kan, kas melakukan maksiat yakin kasil, pas nglakoni taat ndak yakin kasil. Kan seakan-akan agama ini problem. Ya agama ini apa? Problem. Mulane Haris Al-Muhasibi niki kula maca teng Ihya tenan nggih. Haris Al-Muhasibi gak tau ndelok langit 40 tahun. Dene tiap bar salat, bar zakat tu nangis mergo gak yakin ditampa. Mulane diarani Al-Muhasibi wong sing selalu menghisab dirinya sendiri. Diarani Abul Bishr Haris Al-Muhasibi. Tapi akhirnya apa? Pas dia kapundhut itu digojlok pangeran. Ya akhirnya mlebu swarga, saking wedine pangeran mlebu swarga. Tapi pangeran nyoal ngene tok. Ya Haris, sebetulnya kamu itu orang baik karena takut saya. Ini yang diimpikan oleh wali-wali yang seangkatan beliau. Tapi saya kecewa satu hal sama kamu. Masa segitunya takut sama saya? Memangnya saya ini polisi yang menakutkan. Saroti mana napa polisi? Aku kok koyo polisi sing medeni mbek kowe. Wedi kok nganti ngono. Kowe ora isin mbek aku. Memandang saya ini kok serba menyalahkan. Amat tastahimin nih. Kau ora isin mbek aku, wedimu kok nganti ngono. Kaya aku itu tukang hukum. Akhirnya Haris nangis jek sepuro. Lah wali sing ngipi iki terus rodot-rodot saenake perkarane jane. Jebule pangeran ra seneng to diwedeni nemen-nemen lah perkara. Lah itu memang ya adalah bapak kula nggih seneng guyon. Kula seneng wali-wali sing seneng guyon niku wae. Lah saiki tak bedheki sampean. Kowe duwe omah, nyugati mangan tamu. Separuh tamu yakin kowe apian, mangan mbek guyon, rileks, santai. Separuh tamu saking sopane mangan timik-timik rawani omong. Kira-kira kowe seneng ndi? Seneng sing happy kan?
Lah Allah ning para kawulane iku seneng sing happy, kulu wasrobu. Wis kena mangan sing enak. Waktu. Nah, kenapa itu bisa terjadi? Terus kata-kata sarahnya Satibi tadi Siraul Gorek, wa hadza amrun la tasahul uqul wa hadzuna minhu at-tasdiq. Ini sesuatu yang mungkin nalar kita tidak sampai, tapi sudahlah kita percaya saja. Nah, kenapa kita percaya? Karena Quran itu kalamullah sing aslinya itu laisa bi harfin wala sautin. Tidak melibatkan suara, tidak melibatkan huruf. Itu yang kalamun azaliyun. Kemudian orang ini ditarik ke Lauh Mahfud. Kemudian dia ngalami yang seperti itu. Dan itu bagi orang-orang dekat Allah sah saja. Kuntu sam'ahu alladzi yasma'u bihi wa basarahu saterusnya. Orang-orang yang dekat Allah itu ibaratnya mau melafadzkan apa saja itu sudah kayak mewakili itu. Kenapa begitu? Karena dia saking fananya pada dirinya sampai ya memang fana. Sehingga ya dia sudah, tapi bukan manunggaling kawula Gusti mboten. Misalnya begini, saya beri contoh. Andaikan sampean itu jadi wali, sebetulnya saya bilang andaikan ini su'ul adab, bisa saja wali betul. Tapi kayaknya kok belum meyakinkan. Andaikan dulu, urutannya andaikan dulu. Kalau sampean jadi wali, itu nggak tahu bedanya antara ayam itu melahirkan telur atau telur lahir dari ayam dengan ayam itu lahir dari batu. Itu nggak tahu bedanya. Apalagi Nabi. Nabi itu malah nggak kepikiran kalau itu ada bedanya. Kenapa? Ketika kamu percaya kudroh azaliyah sing ghairu mahsurah, kamu percaya kudrohnya Allah Ta'ala itu tama sempurna, itu kan sampai mesti berpikir, memangnya ayam bisa bikin telur? Memangnya telur punya kemampuan apa untuk menjadi ayam? Jadi sampean tahu betul kalau ayam itu tidak ada kudrohnya sama sekali, tidak ada kemampuan sama sekali untuk melahirkan telur, telur tercipta jadi ayam. Artinya apa? Meskipun sesuatu itu sudah adi, sudah biasa, tetap yang ada adalah kudratullah, bukan hukum adat yaitu ayam menelur. Sehingga seorang nabi itu misalnya Nabi Soleh ditanya, apa bukti mujizat kamu? Saya minta unta keluar dari batu besar ini. Dari Nabi Soleh, ya nggak apa-apa. Karena beliau itu tahu betul ketika unta lahir dari unta, itu memangnya unta bisa apa? Memangnya unta iso gawe unta, ayam iso gawe telur. Semua itu ada kudroh azaliyah, ada kudrohnya Allah. Nah wali dan apalagi nabi itu tahu betul itu. Sehingga ya, nggak ada bedanya. Misalnya para nabi sampean tanya, ayam bisa melahirkan telur, apa batu ini bisa melahirkan telur? Ya jawabnya bisa. Sehingga ya betul lah. Terus ada Naqatu Soleh itu keluar dari apa? Batu. Dan Nabi Soleh biasa saja karena beliau memang nabi. Rasulullah ketika sahabatnya kelaparan, terus diundang Jabir, masakannya sedikit. Ya beliau bilang ini masakan harus jadi banyak. Ya banyak, untuk orang sekian ribu cukup. Ketika sahabat kurang air di padang Sahara, gitu, sahabat bingung nyari air, Nabi malah sari, masyhur. Sari, terus ya santai aja ketika beliau dilapuri kurang air, terus ya sudah minum air dari sini, terus fana ba'al ma' min baini asabi'i. Karena Nabi itu orang yang tidak bisa didikte oleh hukum adat, sehingga tidak terus ayam ini bisa lahirkan telur, berarti mungkin. Kalau batu enggak melahirkan telur, tidak mungkin. Terus kamu bilang ini mungkin, ini tidak mungkin. Itu kita kalau di matolek kan diajari. Padahal mungkin tidak mungkin berdasar hukum adat, bukan berdasar kudrohnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, orang-orang yang sudah begini masalah rezeki juga gitu. Soalnya sementing para pangeran, masuk dimbarno pangeran. Akhirnya sudah sementing muamalah mbek Allah. Makanya ada cerita seorang Habib, dia nggak punya pekerjaan, terus setiap hari dia sholat, tiap pagi ngantor. Ternyata dia ke musola atau ke masjid sholat. Gitu. Terus kata Habib itu, ya Allah, semua orang yang kerja engkau gaji, maka saya ya harusnya engkau gaji. Iku yo terus sugih, tapi bukannya ditiru boleh. Jadi dia apa ngantor ya rati kantor, ngantorin di masjid sholat. Tapi ini nggak boleh gaya-gayaan yang sudah makomnya seperti itu. Orang sampean gak makome ribet. Tapi ini cerita ya, kalau tak belajar Quran. Sehingga para nabi itu
Gak kepikiran, misalnya Nabi Ibrahim itu gak kepikiran kalau api itu bisa membakar, karena beliau tahu api apa punya ikhtiar, api apa punya irodah, punya kehendak, api apa punya cara yang diinginkan api itu untuk membakar saya, kan tidak juga, dia benda mati, pasti itu murtangan Allah. Sehingga ketika beliau mau dibakar ya santai aja, beliau gak tahu bedanya di sana sama di sini itu. Semua nabi itu begitu, ma kunta tadrimal kitab walal iman. Makanya semua nabi itu rata-rata ummi itu ya pokoknya sudah begitu. Makanya disuruh berdoa ya nggak mau. Kata malaikat Jibril, saya Jibril untuk nolong kamu. Tidak, saya tidak butuh kamu. Maksudnya kamu ngomong nanti tak sampaikan ke Allah. Allah itu sudah tahu tanpa kamu. Hasbi min su'ali ilmuhu bihali. Itu nabi. Nah, Rasulullah Muhammad SAW juga sama. Ketika mau perang Badar, itu kan musuhnya itu 1000 lah kira-kira gitu. Sahabat itu 300. Terkenalnya 313 sama dengan Ashabi apa itu? Talut itu. Apa itu? Waqatala Daud itu Ashabi Daud itu.